nudugi sabdo tomo ing ari kalenggahan dalu punika ingkang badhe dipunwedhar sabdo panjenenganipun Romo Kiai Haji Abdurrahim MPDI pengasuhipun Pes Daruluda Wonowoso Karangtengah Demak ingkang sampun kantar Ki Joko Goro Goro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaika ya Nabi Allah, ya Rasulullah, ya Habiballah, anta sahibu raudhah, anta babullah, anta sahibul Quran, anta sayyidul anam, anta sahibul sunnah, anta sahibul sunnah, anta sahibul wasilah, anta sahibul syafa'ah liridu'illah biniyatin salihah wasilah birul walidin biwasilatin nabiika wa rasulika habibil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi minal anbiya'i wal mursalin
khususan Nabi Adam wa ummi Hawa alaihi wassalam, Nabi Daud, Nabi Khadir, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Nuh, Nabi Yahya, Nabi Ilyas, Nabi Sulaiman, jami'il anbiya wal mursalin, khususan malaikatil muqarrabin Jibril, Mikail, Izrail, Israfil, kiram angkatibin alaihi wassalam, Rakib Atid Mungkar wa Nakir Malik Ridwan alaihi wassalam, sallallahu hadirati ruhi Kanjeng Sultanil Aulia Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an qaddasa sirahu wa nawara darikahu amadan bi madati sallallahu hadirati ruhi ashabin nabi kullihim, khususan khulafai rasidin, khususan Nabi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu anhum, sallallahu hadirati ruhi ashabin nabi auliyail karamin bi maqbaratil baqi wal ma'la, sallallahu hadirati ruhi syuhada khususan sahabat Hamzah, sallallahu hadirati ruhi auliya inuqaba nujaba abdal autad auliyail kutub Syekh Abdul Rahman, Syekh Abdul Karim, Syekh Abdul Razak, Syekh Abdul Jalal rahimallahu anhum, sallallahu hadirati ruhi a'immatil arba'ah, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali, Imam Malik rahimallahu anhum, sallallahu hadirati ruhi masyayikh qadiriyah wa naqsabandiyah wa jami'i turukil mu'tabarah jamil awliya itis atil jamiyah aladhi balagutin fi Indonesia wal wasanam ambal radin rahmatullah sayyum ala kibarim samlana ibarim asmurah wandi sayyum agribi sunan giri sunan derajat sunan maulana makhtumi ibarim sunan bunang sunan muryo sunan kudus sunan kali juga radin sayyid kanjeng sultan batah sunan gunung jati jamil awliya isil silatin nangdutil ulama basam sudin bakulan bangkalan bahasyim as'ari bawahab hasbullah mawadhasim abdurrahman wakid wazim uzadi wa usulihim wa Furehi ma'ali silsilatihim ahli awliya korya wali-wali temak bonang bapak yoso sesepuh poro guru poro kiai poro wali khususan Mbah Buyut Nolo bapak yoso telatah di Sokrajan Boko Paulan ahli kuburina hadihil jama'ah baina baikum wa umatina wa umatikum wa jadina jadikum wa ahlina wa ahlikum wali mu'allimina wali mu'allimikum wa masyaykhina wa masyaykhikum khususan murabbi ruhi wa sayyidi sembahi ma'asul mahudi bin Ahmad Yazil Karawi batulur ibaim batulur zaydi basulik ulati mayi mahdud bin Abdul Hanan Jarbon wa rahmat wa nusob wa abiyami ahli kubur muslimin muslimat la tu'adzib ila yaumil kiamat bisafati nabika Muhammad fadilatil Quran karomatil Quran wa silati simbahyain tuyut nolo hasil makosidana hadihil jamaah paulan kerajaan hukum unang fi makosididini wa dunia wal akhirah fi barokati siri lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina wa hadana ala dinil Islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibul Quran sayyidul anam wa ala alihi wa ashabihi bararatil kiram amma ba'd. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin, ya qaumi innama hadhil hayatu dunya mata' wa inad daral akhirata hiya darul qarar. Hadratil afadil sayyidatil masyayikh sepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang rawuh sedaya para-para pengasuh ingkang lebdo ing kawruh wa fil muqaddimah simbah Kiai Haji Nurhadi Hamid, simbah Kiai Haji Mas Hadi Hamid, Romo Kiai Solikin, Romo Kiai Ashari, Romo Kiai Sururi, Romo Kiai Muslih, Kiai Maskuron, sedoyo poro-poro kiai. Rinten kelawan ratri, ngulawan tahsan delu mantar kitab suci,
Panjenengan menika sampun lebdo ing sabda tama kebak ing ular was kita pono ing babakan agama. Tasih kersa lenggah nenggo paring donga wasilah Mbah Nolo. Muga-muga wong paulan kerajaan Bogo sedaya tangga sing melu teka paring ana bejo mulya, panjang umur panjang yuswa, binjang murafaqah fil jannah kumpul Mbah Nolo wonten swarga. Amin Allahumma. Ngapunten sedaya kiai ingkang boten kaabsen wonten mriki, boten kirangken pun hormat bekti, sedaya para kiai kula pundi kula hormati kula bekteni. Pejabat aparat yang terhormat, minangka lenggah derajat pangkat wasilah ngejak dateng rakyat masyarakat umat menuju jalan selamat dunia akhirat. Allahumma. Pak Kiai Syarif Angsorullah SPDI, Pak Lurah Petinggi Intin Pangestu Beber Ilmu Niki Dalu, muga pangkat dunya benjang dadi sarana pengapura, besok dadi pangkating swarga. Jajaran Muspika Bonang, Pak Camat, Kapolsek dan Ramil, Babin Kantipmas, Babinsa, ugi pasukan kula Bangser ingkang derek ambiyantu keamanan dalu menika kalangkung tetunggul panitia. Ki Ageng Slamet. Mau jenenge ngoten kok iya Mas Kuran kok. Manunggal cipta rasa nglumpukake wong sak desa. Arwah jamak kirim donga wong tuwa. Pikiran tenaga bondo priya panggung sing disewa dhuwure kaya ngene wis kadung dibayar disewa ora tak nggoni iman-iman disewa. Tak nggoni nganyuri wong tuwa. Masya Allah ngapunten yai. Sedaya ingkang sampeyan tokno son sing diunekno dikencerno dipasno niki ombenane sak warunge digawa wis kene-kene kang pancal ning kono diangkat sak nampane kenaman. Ya Allah kaya warung werna-werna komplite. Ayo wong paulan kok dilawan eladalah. Ora usah ngewel padha makhluk Gusti Allah ya. Ora antawis dang ana malaikat sing bagus rupane jenenge malaikat Rahman. Ki ketemu Rohi kok wis ngewel cah iki. Kiai Slamet. Sak desa urunan pira kabeh sing mbok entokno, syuting sing disewa, senek sing didomno kabeh kira-kira entek pira. Muga-muga sedekah ora dadi lempoh ning malah saya tambah bakoh, muga-muga iso do umroh. Semakin banyak yang terbuang kirim wong tuwa ndonga karo wong tuwa nggo tahlilan nggo pengajian, semakin banyak yang akan datang rezekine dadi gampang, kabeh uripe do tenang, angsuran iso nyaur. Muga-muga utange do lunas, awake sehat waras, sandang pangan ora kurangan beras. Alhamdulillah sehat waras, ngibadah kudu sing ikhlas. Amin Allahumma. Dateng para jamaah monggo somo lenggah. Lisan hamdalah, ati rasa bungah, sekujur badan gawe jangkah, niati sing genah, golek mardotilah. Bendino turu apa ora kesel, bendino ngledak apa ora pegel, sekali-sekali lek rodok wengi nyelempit-nyelempit, ana biskop dipendhelengi kuwi. Nah ning buri kok. Muga-muga ya ning ora nganti jam 2 to. Jam 3. Ki Ageng Slamet iso kompak anak buahe. Monggo datang para jamaah, bismillah somo hijrah jangkah mutu ngomah terus pindah selangkah demi selangkah. Jenengan lenggah mireng no ceramah ngrungok no mau idho hasanah golek tombone mana. Muga-muga tentrem lek omah-omah, anak do genah lulusan madrasah soleh-soleha, rizki nikah paringan barokah, muga-muga entuk jatah ziarah Mekah Madinah. Ahli zikir istiqomah le jamaah ora pisan ninggal dunya pejah, kejaba mati kang beto iman husnul. Alhamdulillah
Sakderengipun matur kalantur-lantur somo syukur kula panjenengan kaparingan panjang izud dunya bil mal wa izul akhirah bisolihil amal. Mulya donya sarana kelawan bondo priya. Mulya akhirat ingkang saklami-lamiya kanthi amal sae ingkang digawa. Donya kelawan bondo niki ana kathah pinemu menungsa angger duwite akeh uripe sugih. Duwite pirang-pirang uripe tenang angger duwite pirang-pirang sugih. Seneng mboten takeran gambar TV bintang film kae artis ya Allah sugae kaya ngono nyatane ora sithik sing omah-omahe morak-marik mergo napa atine ora ketata. Mula bondo donya iso tuku kunci lawang swarga suwalike bondo donya iso nyeret neraka tergantung kita le ngecakno laisal ghina angkasratil aradi walakinal ghina ghina nafsi. Orang kaya bukan karena harta benda, wong sugih dudu sing bondone akeh, wong sugih sing atine ketata syukur alhamdulillah. Mengkola alhamdulillah ono menungso gelem ngucap hamdalah yuftahu abwabul jannah dipun buka lawang yuftahu abwabus sama dipun buka lawang langit biak la ing syakartum kowe syukur la azidannakum tak tambahi makmur kabeh do sehat waras panjang umur makmur ngantik besok ning alam kubur mbah nolo iso ketemu kumpul amin Allahumma. Sarate nganut buyut nolo nolo asluhu nala nala asluhu nawala ala wazni faala ubtilatul ubtilatil wawu alifan liwuku ya bada fatatin mustasilatin fasoro nala nala nolo nolo nala kuwi artine merkole wong iso merkole wong iso entuk masya Allah. Kumpul para waline Allah, kumpul Kanjeng Rasul. Amin Allahumma. Ya Allah. Iki kudune nolo gareng nolo khairin nala khairin. Nala khairun. Nolo merkole khairun. Golek kebagusan. Nek digawe idhofah naila khairin. Golek kebagusan. Nek kulon jenengan kepingin munggah kamulian, ayo podo golek ka baikan kebagusan amin Allahumma. Malaikat Jibril niku nyindir nek kula jenengan ki normal akal gelem mikir isma syita fa innaka mayyitun uripmu sakarepmu sakarepmu lehmu urip ning sumurupa suwijining mangsa sira bakal dadi mayit musala masjid kayono siaran galong-galong sing disiarno jenenging wong liya ning sumurupa suwijining mangsa sing disiarno jenengan kita nggih mboten mboten enten wong mlungsunge percaya mati ora percaya ya mati kiai bola-bali sing dingendikakno sami kowe ya dugi mbok penelengi ning kenang apa ora mari-mari. Nek kiai nung kewajibane dakwah, jenengan manut alhamdulillah, ora manut terserah wong tuwek sampean pinter jenengan, kula kandhan-kandhan jenengan mboten, gugu kula nggih mboten serik, dene besok nek digecek malaikat rasa-rasakno. Wa'mal ma syi'ta fa innaka madziyun bi. Berbuatlah sekehendak kamu, ngamalo sak karepmu ning besok ana piwales lan jeratan. Man amila sholihan fali nafsihi wa man asaa fa 'alaiha. Nandur becik ngunduh apik nandur ala ing ngono wah yuning sirna. Kaurono hakmu ki apa kewajibanmu kuwi apa? Ruwet rentenging donya, jalaran menungsa wis ora padha gelem nglakoni kewajibane ngurip iki dina. Ya Allah, tu minta apa? Gusti Allah ngelirik. Tu minta Allah, Gusti Allah pirsa. Sing polah obah, kau ingin kangelan orang no sing cecer songko tulisan kiai selamat. Ojo susah sampan rekoso. Iki berkah. Allahumma, tu minta apa? Gusti Allah ngelirik. Tu minta Allah, Gusti Allah pirsa.
Kowe ning kantor Gusti Allah kontrol. Aja nganti ilang ere bahaya iki. Ning pasar ya ora samar, ning kebon ora gumun. Ning disangkan pare ning dumadi listrik mati, bengi-bengi semut ireng cilik ning suara tumpukan dami. Gusti Allah ngerti meneh kula panjenengan. Menungso bentuke gedhe ngentekno pakanan. Kadang-kadang semene aspal doyan kok, Kang. Wong sing edan malah dandan, sing bengkong gawe omah gedhong. Durjana saya ndadra begal tansah ndrugal. Maling matane milang, miling copet ndelalah nyawane awet. Wong pinter do ora bener. Akhire do keblinger ndadekno lor kidul bumi keder. Bumi nek wis keder dadi horek, bumi horek menungsane dadi padha umek. Sing dhuwur mangan wareg, sing ngisor klebek-klebek. Lah kok menang kabeh itu sing kalah sapa? Ya Allah Gusti, pangkat rizki judu rabi palastro pati ginaris Gusti. Menungso wenang angrancang Gusti kang kagungan wewenang sedaya sampun tulisan. Lah apa nek gegeran? Nek iya masa ora, nek ora masa iya, mbok coblos mbok pilih nek ora ana tulisane nglenggah praja ora bakal dadi raja, mbok ida-ida mbok ala-ala hok mbok fitnao, nek pancen ana tulisane nglenggah praja tetep dadi raja, mula ora usah gegeran karo kanca. Gegeran-gegeran, paijo paijan, ora kerja ora njak. Masuk Pak Eko. Kira kencer iki lho kencer no matamu dingetinge nang ngene kok ora ngerti cah kuwi. Di sarung ngene ya ora paham cah iki cah kok. Wis dingetinge iki digenahake kok malah ndok menreleng koyo telono nyawane cah iki. Jenger. La ilaha illallah iki bayaran bareng kok sekoyo ngono. Shalallahu alaihi wa sayyidina Muhammad. Anak buah kula mboten jenengan iki. Iki donya wis panas kok. Ya Allah, masyaallah. Wa ahbib man sita fa innaka yufarriqhu. Kowe tresno karo sapa? Kowe seneng marang apa? Suwijining mangsa apa lan sapa bakal pisah kelawan sira. Sawahmu ombo ditinggal bero, omahmu tingkat 3 ra digawa, mobilmu 9 ditinggal lunga, anakmu do nangis dadi lolo, bojomu ayu-ayu rondo digenteni tangga. Rungokno no. Lekno teko. Ya Allah Gusti Tono, no masya Allah. Nyambut gawe sak warege, kumpul bojo sak jeblose, jagung sak limpoe. Salat ku lho pira suwene kok ana-ana wae alesane. Setahun mangan sak warege, gayem sak kebake. Setahun sepisan Ramadan kon poso sewulan warna-warna alesane. Jari ana mah wetenge, ora kuat ngempet rokoke. Gayane begi ya melu mangan sahur karo anak bojone. Nek kok iso-iso mlebu ning biyaran mlebu warung gendandul ketok sikile. Mulih tekan omah gayane ya ida itu ae. Heeh, cerita dal ora basa. Ramadan awan mangan, la ilaha illallah. Malah ngluruk ngedos barang kok cengkene kok. Gue gembes gedene ra karuan kok. Ngono boto ya melu takbiran Allahu Akbar, wajingan saiki. Pegel aku rasake ya Allah. Panjang umur sehat waras amin Allahumma. Wong urip ning alam donya kudu gelem nindakno agama. Kudu salat ping 5 Ramadane ya poso senajan rada rekoso. Ya Allah, pancen iku wis dalane. Wong urip mikir ngibadahe, dinggo nata atine, nggo nentremke pikire supaya slamet awake. Karepe manungsa pengen munggah suwarga, maksiat nekat iku gaweane saben dina. Manungsa do elinga uripmu sawetara, yen kowe wis edo bondo donya ora bakal dikawang. Lho nggih napa mboten? Jam loro ki suwe kok. Alon-alon watone kelakon, selamat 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 dicahe wong e. Ireng kok kendelir karo wong cah iki.
Semangat Kang Slamet, sehat waras ya Le, muga-muga berkah. Yuk diawali selawat ngundang malaikat kersane medun gawa rahmat, sedaya dikai sehat, asam urate minggat, darah tinggi mari. Yuk diawali zinu majalisakum bi sholati alayya, nyebut asmane Kanjeng Nabi, selawat selawat sholawat ala Muhammad. Siapa yang cinta pada nabinya pasti bahagia dalam hidupnya ya Rasul. Selawat banter tak dungak noto umur gampang rizki. Sama noramu ini kok melu amin gila. Andeng-andeng gencer moto, sama mungun teleng kene yo kesel kue ora kroso. Muni sedoyo manuk gagak nodoli uceng dangak suwe-suwe kemeng. Muni bareng, sing moco selawat banter tak dungak nois umroh. Ya Rasulullah, ya Rabbi. Abataya ji aratal innal ladzina amanu wa amilus solihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajrohum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Malaikat medun bawa berkah, amin Allahumma. Innalladzina amat ngatik buat apa pak? Ibu ngatik seneng bu. Nek boten ngadeg boten seneng. Apa itu senenge nek ngadeg ya Allah Gusti. Yuk kasmirah teko apa ora? Siti ana. Sri Mara. Sukini. Kamdana. Teko kabeh kok ngene wong koyo ngene akeh ya Allah penyakit beras. Menggok rono ya Allah Gusti. Berkah-berkah amin Allahumma. Ngapunten ya ini iki panggunge kedhuwuran iki kok piye. Innalladzina amanu. Monggo niki pelan-pelan mondasi ati kula panjenengan. Makhalul khotok wanisian menungso nggone luput lali, wong diundangno kiai bola-bali gonta-ganti wae lali meneh rek nek ora ana kiai ngelikno dateng kula panjenengan sami. Mula nek ana sambutan kiai aja dibatesi. Aku ya istirahat barang sik ora engko apa-apa tok. Semenit ya iku nyek cah kuwi. Ngapunten kiai, ngapunten. Niki nyuwun sewu niki. Wong Islam. Sopo to wong Islam? Wong Islam niki wong sing kiwa tengene slamet saking ucapan lisan. Wong sing kiwa tengene slamet saking tangan jotosan. Iki wong Islam pembawa rahmatan lil alamin, perdamaian, gawe ketentreman. Iki wong Islam. Dene nek ana wong Islam kok gawe ya Allah ucapan kebencian provokator gawe gendak singkolok bendo tukaran iki Islam perlu dipertanyakan. Islam takarane ora jenggot nyun sewu niki apa nek jenggot dewe mesti swarga pret durung mesti niki nyun sewu niki masyaallah ora enak rasane ngadeg-ngadeg nyuri wong tuwa niki kok piye niki sampean angen pembawa rahmatan lil alamin. Mula kenang apa Kanjeng Nabi kok diutus dirawuh diturunno ning Mekah. Mboten ten Indonesia. Wong Indonesia niku masyaallah dereng enten Islam wis duweni unggah-ungguh tata krama wong Jawa. Masyaallah tata krama wong Hindu Buddha iki wis ngerti Sang Hyang Widi wis ngerti ana pangeran. Nah wong kono ki wong jahiliyah sangar-sangar kok Kang. Niki monggo pelan-pelan masya Allah. Mula Kanjeng Sunan Kalijaga dakwahipun merangkul orang memukul. Kidung artinya nopo? Tembang lan tembung. Tembang niku lelagonan, tembung niku sesiiran. Enak tembang lagune ning siire ngantemi kowe coy. Solale. Aku urung muni kok muni dicak kowe. Laris one cah kowe.
La ilaha illallah. Monggo niki walaupun jenengan diangan-angan. Seni niku sentuhan hati nurani. Nganggo budaya budi tata krama unggah-ungguh wujuding agama ora agama kocar-kacir ben menungsa uripe ora kocar-kacir nganggo daya usaning Wali Songo supaya penuh dengan rangkulan kasih sayang enabuh ora roro entuk iwak ning ora butek banyune iki pembawa rahmatan lil alamin lumantar kempul ayo padha kumpul dirangkul nek wis kumpul ditabogong mulai dijak jagong sing dijagongake saron mengke saron iku artine barang sakloron niki mengke bakal perkara loro sing bakal diterangno siji babakan Quran lan hadis mboten badhe cetha sinden digawa kingko lagune maca padandang maca pat wacan perkara papat Quran hadis ijma kias ahlu sunnah wal jamaah babatono paculono pacul perkara papat ojo ngante ucul niki mengke dandang kula dandang golek ana dandang lakonono dandang tobato umur wis saya tuwa tawajuan biat ngenteni apa ya nek umur tekan tuwa nek ra dugi apa ra cilaka kadung Izrail mara durung wirid dan durung tawajuan ya Allah sengsara mula wis tuwa ndang tobato ndang piato ndang mecit jegurono sadurunge kuburan sing mbok jeguri sira wong sampean wis tuwa kok ijih seneng sinom parijata bangser kae ijih nom-nom ijih do rasa-rasa seminggu ping papat menawa kira-kira ijih do iso ijih nom ijih muda sampean wis tuwa mbah patang minggu sepisan wis ora iso. Oh ya uyep-uyep mbah, rujak cingur dicampuri jambah, tambah umur sregep ngibadah. Sholawat ala Sayyidina Muhammad. Kuatir di situ kang sonaku. Niki pelan-pelan kula panjenengan angen-angen masa Allah, mula Kanjeng Sunan Kalijogo Arab tetep digarap, Jawa ning kudu digawa, adat tetep diruwat. Lumantar gedeboking pisang lir kadhe gambar menungso wayang wayang wah-wahaning tiyang sing kudu nglakoni kewajiban wajib sembahyang uripe ana ing bumi jagat debok ceblok ne bumi ngendi mesti tukule ora bakal ngletak yen urung tukul tunas anak-anake nuwuhno buah sing dipangan enak rasane dadi wong mungguhe wong liya dadi menungso mungguhe menungso liya ra ketang kulungsu-kulungsu melu udu seklimah rong kalimah nggawa barokah ngantek pungkasan diangkatno niki sae napa sae izate dulur niki sae napa sae kabeh jawab sae iki lho wong ahli swarga Allahumma kun indan nafsi ki saronas kuwi dadi munggo awakmu dhewe elek-eleke menungsa saandaping sedayanipun para makhluk senajan pinter sundul langit sugih bondo pangkatmu dhuwurmu kaya ngopo kena duitmu iso nggo nambahi segoro boten usah dikang adiku ngadikuna aja rumangsa bisa ning bisa rumangsa mergo amal durung mesti ditampa boten usah golek eleke wong kun indah ya indallah khairun nas dadi wong sing paling apik menggaya apa Allah sing penting Allah ridho sak pola sak jangka golek mardotilah golek ridho sing penting Allah ridho ora usah ngurusi menungso wong fitnah kuwi arep munggah diolo-olo arep teko panggonan mandining donga arep mulya diiri ditrengkeni dikasuti nikmat sing dugi saya gedhi sapa to sing ora iri wong saiki kiai diselimpungi wong apik ditampik-tampik wong ngolo malah dipuja-puja saiki wong pinter ya Allah do keminter luap-lau bengak-bengok kiai nrokan roko kaya tau modar kiai ini cangkeme ya Allah Gusti Masya Allah sabar ya sabar ya Allah bucah kaya ini nikmati ora takoki dikisabe ora kok langsung gecek ngono ae langsung masjidun binati komin layu sholuna fi musola masjid do dibangun gede kiwa tengene ya do bosok kupinge tong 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 jari kurang seru ana kentong malah mapan sing muni ya kowe dhewe kok mushafun fi baitin la yaqra'u bihi iki saiki jaman edan mushaf Quran cukup nduwe lemari nggo pajangan debu kandhele ra karuan ora tau digawe wacan wong Islam ora tau maca Quran HP ne Android aplikasi ni wombone ra karuan esok WA awan WA ya Allah ora joko ora prawan tuwek ora ketinggalan sandal teklek ning krikilan tuwek-tuwek yo cek SMS
Masya Allah, Quranun fijau fidolimin. Quran yang guni hati ini wong-wong dolim. Kita wongi ahli Quran yang kesasar dalan. Syirik, rokok, ya Allah, kafir. Masya Allah, al-sawab bikotri ta'ab. Kangelan untuk bayaran, kerja untuk gajian. Gajian, sempenting kulo penjenengan lakoni opo sing dulangi wong tua. Wis ora usah werna-werna wong Jawa, tetep Jawa ini digawa, Arab ini tetap digarap, adat tetap diruat. Allah nek wis ning jero kene iki ana iya kana budu wa iya kanas. Ning kuburan ziarah disirik-sirik napun mboten napa-napa. Iki dina wancine pancen Quran ning gone atine wong dolim kesasar edan ngimami kuluwi ora kanggo. Wah dawane ora karuan. Tapi ora podo karo perbuatan, wah fitnah-fitnahan, pokoknya itu menang. Ya Allah, Masya Allah, wonge pinter ora bener, kitab suci wonge ngerti ning ora nglakoni, jane wonge yo ahli ilmu, ning kelakuane kaya assalamualaikum. Man ta'alama wa amila atamallahu lahu ajra. Sapa sing ngaji dipentelengi leboke ning ati dilakoni ayo duren-duren roti-roti biyen-biyen saiki-saiki mari-mari-mari derek-derek yai besok ketemu Kanjeng Nabi wonten swargi amin Allahumma. Syarate dilakoni al ilmu bila amalin kasajarin bila samarin. Ngaji sing ora diamalke wit-witan sing ora ana wae gedhiya wit nek ora ana wae apa gunane waru ndoyong pinggir kali paling yo dipecel diobong lebokno geni kowe wis ngerti nek kuwi dosa. Lho kok ijek mbok tindakno iku besok luwih dhisik pisan mlebu neraka tinimbang wong sing nyembah berhala naundu bilamin. Sebanyak ilmu yang kau dapatkan, tapi mengapa tak kau amalkan? Pandai agama, pintar Al-Quran, tetapi juga kau salah jalan. Tega-teganya pendidikanmu kau buat noju jalan keliru. Pandainya engkau bersilat lidah, namun batinmu panggung sandiwara semu samtara bondo donya nyeret neraka ning uga iso tuku kunci lawan swarga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi.
buat nuju salan keliru antuk nopo deleng pandainya antum bersilat lidah namun batinmu hanyalah dunia. Cahangon penek no blimbing kowe lunyu-lunyu penekan kanggo basuh dodo tiro kumitir bedaing pinggir dondo mono julumotono kanggo sebo mengko. Ya Allah apa wakone isuk terus lak yura mungkin mesti tekan sore nggih mboten. Iki sampean ija isuk ija awan kang Kanjeng Sunan Kalijaga ya Allah sinten to wong angon kula roin mas'ulun an ra'iyatihi mula ingkang kawastanan iman huwa alladzi yakhafullahu bijawarihi wong sing wedi nang Gusti Allah nindakno perintah ngedohi cegah awit mulai nggon tukuling rambut bon-bonan ngantek tekan ngisor sedelamaan sedaya golek ridhanipun pangeran no iya kana butuh wa iya kanas dingon lisanuhu yamna'uhu minal kizdi wal buhtan lisani dingon ojo ngantik ngentok no goroh ngapusi hoax fitnah adu domba ngeleh luwe sampean leposo kangelan rekoso batal ganjarane poso nek ora iso lenjogo mulaimu ngendiko waya poso petan golek tumo. Orang entuk tumo malah ketemu lezo mi lezo lezo tembung lezo iki lho. Siti ora ndi bojoku wetenge lezo ya mi ya Allah Gusti masyaallah. Iki ngeleh luwe sedina batal ganjaran ing poso aja ngandhakake apa wae kang ora sira ngerteni ngomong sing ngangge waton aja waton ngomong lidahmu adalah harimau kamu berbicara dusta ujung-ujungnya masuk penjara. Contone Mbah Ratna sarung pahit niku. Niki berbicara dusta, ujung-ujungnya masuk penjara lisanun dakirun ya Allah. Muni la ilaha illallah, la ilaha illallah ganjarane ngebaki bumi, langit masyaallah la ilaha illallah. Anganmu sepele. Ya Allah, ngebaki langit bumi. Muni subhanallah, ora ana malaikat deteksi menungso ngerti ganjarane subhanallah saking gedhe namung Gusti. Mula lisane dikulinakno dzikir, mboten wiridan dzikir. Atine syukur, ya Allah, awakku sehat waras nikmat tak gawe taat, aja digawe maksiat, ya Allah, awake sabar bendina turu apa ora kesel, bendina ngledak apa ora pegel, ya sekali-sekali lek rodok wengi kursi disediani, snack digawe ora ketok ning mburi kei biskop mbok pentelengi ra wis weruh kiai. Muga-muga besok kumpul wonten suwargi amin amin Allahumma. Iki dingon lisane atine dingon kalbu layah khruju minhul adawah dingon atine aja nganti ngentokno sifat permusuhan seneng rangkulan ketemu kanca salaman mesem guyu ketemu kancamu tapi nek dhewean ya aja guyu-guyu to yu diundang moro iki wong Islam sapa gelem nekane kajate kanca ning donya sewu kajate ning akhirat bakal diwenehno swarga mboten sang ngomong kerentek teko pengen kancang atop langsung blinding sak bal-bal swarga niku ora ono sing cilik gedhe kabeh kan. Masya Allah, nek ono konco untuk nikmat melu seneng. Mobil anyar, alhamdulillah selamatan. Ya sono terus sampai bayar, seneng konco untuk nikmat. Ono konco tuku mobil kok jengkel, alah paling yo kredit. Tunggu ana modal ndak ilah illallah. Wong kok sirike ra karuan. Nek ono konco loro tileki luwih apik nileki tinimbang ditileki. Raketang orang amplepi. Nek ngomong yo gawe senenge ati. Ya amo yo wong loro ngene wae kok yo waras waras waras. Yo mbek yo tak ombeni, yo gedang tak oncekke yo. Paham yo yo aja suwe-suwe nang rumah sakit yo bali yo yo rombongan sak truk sampir ke kelendange wah ngebaki rumah sakit wong mbok kerajaan Boga. Urunan suplai unan muntel sak truk rono. Lho niki barokah niki sallallahu alaihi wasallam. Ora ketang ora ngamplepi nyenengno ati waras-waras yo aja aja suwe sunar rumah sakit yo wis aku bali yo yo salaman mak grencil rada gedhi wong urunane 10.000-an. Wong sing rumah sakit leng loro seneng entuk amplepan rada gedhi kena go ngongkosi waras akhire waras ngejak bali mergo bar diamplepi rada gedhi. Nila wong loro wis ora ngamplepi ijo ngomong kok meden-medeni.
Ya amo yu, yu wong loromu koyok ngene, kok yu warna-warna, komplikasi. Paling kowe sesok mati yu. Wong edian ngene-ngene lek wong loro kok medeni wong. Nek ana kanca njaluk tutur-tuturi, kudus ngeten iki jagongan lek kinilian. Ing rungokno saron, saron surasane tuduken le saron jiro lu. Neng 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 nong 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 nang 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 ndang ndang tak ndang ndang gur opo karepe neng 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 ayo podo meneng meneng niku tafakur mikir ngrungokno kipasmu kecedaan ngur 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 mundur sithik banter apa-apa ning rada adoh pepetake ndas kok njajal ya Allah Gusti sallallahu alaihi sayyidina Muhammad. Neng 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 kon meneng tafakur mikir oh iya pancen kaporo nyoto cangkeme goro-goro aku saiki jadi tak geraga piye wis tuwa sampean ngrungokno goro-goro aku tak go golek ana ora kuwi rasa aku arep golek rasa-rasa salah dadi genah rasa lali dadi eling rasa maksiat dadi tobat rasa kepinter dadi bener golek rasa tentrem rasa adem rasa ayem muga-muga kerajaan Bogo adem ayem tentrem Allahumma. Iki meneng tafakur Masya Allah kaya ngene iki jagat sak isine Masya Allah sampean meneng kali ngangen-ngangen Masya Allah wong kok kaya ngene bagus sih ayu kaya ngene bisa di hotel-hotel sehingga dikecek malaikat apa ora ya Allah Masya Allah tukul rambut to yo nggon-nggonan wong tukul kabeh malah kaya kethek to yo yo ngeten iki sampean mikir kene tukul kene ora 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 ono sing ora tau kena udan kena panas kok ya ketele ora karuan ngeten iki mikir sampean rambut ning dhuwur iki gawe apa nggo nutupi utek ben ora cuwan dledek kena panas sing srengenge. Aku sing brondol ndase mikir tanpa dikir kentir wonge perbakin persatuan bathuk klincong blonos ndase mung mikir donya akhirate lirwo ya Allah bathuk kosong dhuwur mata tukul rambut jenenge napa mi parmi alis ti nggo nambahi matamu kula yu nek kena udan ben ora kelem kebanjiran alis mbok kerok mbok dadi sepedol lincip surit Madura grimis luntur persis grandong. Wong ora syukur kok. Sithik nggo milter ben ora gampang kena debu blelek kali ya Allah kliliben sithik pedhis ora karuan. Mata koyo ngene iki masyaallah mung putih karo ireng kok ya iso weruh padhang ora karuan. La ilaha illallah padang jagat warna-warna ngene iki dinyang 2 miliar durung diweneno 2-4 miliar apa entuk motomu loro tuku 2-4 miliar ora entuk tukokno montor entuk pirang trek montore 3 sasi ganti oli matamu lho ya mono ya merasa kanggo oli ketik-ketik lho nggih napa mboten sampan pikir irung dikei filter go milter gen ora gampang debu mlebu ora gampang penyakit flu bolongan irung loro nyora ambekan kok enak ora karuan jujune bolongan irung kok kene ngisor jajal bolongan irung kok kene dhuwur udane kebak irungmu ilat ya dikum ya mono ya meneh kok ya ora medhok ya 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 karet uncalke bensin medhok kok ira dikilatmu kok dikum ya mono ya meneh kok ora medhok-medhok. Ya Allah, gulu kalau mencing munggah medun banyune. Ya Allah, berwarna-warna kok sembarang. Hei, nak ira karwang, kini ono jantung, waras masa Allah, ono paru-paru. Hei, ono hati, kini ono sirodok dahu yuk. Usus, pikiranmu ngeres ngono kok, mungkene kok. La ilaha illallah. Ngeten iki meneng kan tafakur ya Allah man arafa nafsahu faqad arafa robahu nek weruh awake bakal weruh nang pangerane sedaya kabeh kagunganipun Allah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Ya Allah kurang nopo nikmat sing wis mbok tampa kanthi linyawa dikeki tenaga macul sawahmu ambo panen kaya ngono ngedhus kok delalah wayah poso. Ya Allah Gusti ngluruk rombongan cah kene tekan ngen kula. Ya Allah masyaallah ngeten iki mikir Allah
mentaroka faraidallahi eling-eling sapa-sapa sing wani ninggal keperduan kewajiban perintah pangeran, berarti wong iki wis wani metu saka rahmate pangeran. Dikei nikmat werna-werna kanthi linyawa, dikei tenaga iso pola kerja gawe griya, ya Allah ngrabekno putra ki sing aweh sapa ning kenang apa iki dina kata menungso ingkang dosa milirwa lali syukur mring Gusti Mokawasa kewajiban ora ditindakno alesane ana. Mula teko musibah bencana iku nggo ngelikno nek awake dhewe iki menungso menus-menus sing kakean. Pengen ning Jakarta mbok yo numpak mobil sing jurusan Jakarta. Mong pengen ning Jakarta kok numpak mobil jurusan Surabaya, ora tekan Jakarta, tekan surga yang engkau inginkan, nikmat senang kau harapkan, yang ada hanya celaka. Karena dosa kau lakukan, kurang apakah nerima nikmat, sehat sudah, harta juga sudah kau terima. Ya Nabi salam. Kau akui, kau katakan iman, hanya bibir saja. Lambimu gitu. Aku Islam kok moangan, ya Allah wayah poso, astagfirullahaladzim. Islam agama, iman katanya, kalau tidak mau melakukan, ya percuma saja. Marilah bersama mengaji, mengaji saja. Ilal haram matane mripate dingon gawe golek dalan padang go maca Quran. Ya indawu nara mandun tadarusan pengen swarga mboten. Nek kepengin dadi janaka sak keluarga garwane Dewi Dresanala putrane Wisanggeni. Lho niki lho janaka ndi gorene aja ngantuk to mbut gawe kok yo tak ngantuk saiki. Niki Janaka. Janaka sanga lafal jannatuka. Surga. Syarate permadi ati-ati ya Allah. Ati-ati leh mung ngendika alus kaya Janaka wong poso kok isih ngrawus wong liya. Wani karo garwa ngajimu bendina lah kok ning opah. Ya Allah je wani wong lanang kuping ngrungokno. Ya Allah Gusti. Tiwaske pengajian muslimatan tahlilan kumpulan seragam gonta-ganti kudu koser-koser nurut dalan.
tekan omah kok jeng rawus wong lanang rokok ti tak kandani kowe. Krungu apa ora kowe? Sing penting ki anggar bekti wong lanang, poso ki nak ning rino, bengi ora apa-apa bukaen kekno. Masuk. Sholawat ala Muhammad. Poso ki awan tok. Bengi ora apa-apa bar salat isya, bar tarawih, mulih wis wedakan ora usah katokan kekno. Duh wong wedok turu kok katokan hukume makruh. Sholawat ala Sayyidina Muhammad. Wis pokoke to yo anggere bojo kono san nesu wis pokoke bukaen bekakasmu waras-waras. Sing nyanyo-nyanyo niki wong suwarga. Amin Allahumma. Cucuk tangane garwa, dahar tunggonono, unjuk siapno, kurang apa jikokno. Iki lho disawang nyenengno diperintah sendika wong wadon ahli suwarga. Lah wong wedok turu kok katokan lewi sabukan sabuk-sabuk bangser dikunci sisan. Ya Allah, mula niki lho Janaka. Sing permati hati-hati le ngendika aja wani garwa, aja wani ngrawus tangga. Iki Ramadan le poso sing alus kaya Janaka le ngendika, alus wong poso kok. Mula niki nek wis permati hati-hati, iki bakal dadi Arjuna Raja Yarju, Yarju nek dikasulungguhi tekan ngisor Arjuna Narju, Arju pengarep-arep naja selamat. Wong ki nek kepengin selamat kuwi hati-hati kuwi bakal selamat. Lamun to sopir hati-hati penumpang mesti selamat. Lamun to sopir kemaki nabrak asem montore mamat. Pokoknya selamat kowe iki. Ki ageng selamat. Aku golek lagu sing selamat selamat wis pokoke. Iki sing hati-hati menungso niku lir kado mobil ati minangka sopir. Nek sopir ati iki hati-hati. Ya Allah, iki halal po haram, iki ape po Allah kok milik barang sing melok-melok kesusu pengin muluk melak rungokno. Mula sing permati hati-hati. Iki engko bakal selamat jeguro kasatrian Madukara, panggonane Janaka ning Madukara. Nggih mboten? Sing ngerti wayang muni nggih, ora ngerti teko muni nggih ben ketok rame nek semene iki urip ana nyawane. Lho iki cicak omongan kok meneng wae. Nggih mboten? Ngono lho maksudnya aku. Niki wong sing pengin selamat jegur kasatrian Madukara. Mat iki artine dawa. Mat wajib, mat jaiz, mat arid, mat tobi'i, mat ki dawa madu, wong kok ndawak-ndawak no masyaallah, ngake-ngake no, lir kadya madu, sing dirasano legine kaya apa, qoro'ah, wong kok ndawak-ndawak kele maca Qur'an, iki, wong kok ndawak-ndawak kele maca Qur'an, besok bakal dadi Janaka, munggah suwarga, ya Allah, ya Musa, ini akta itu ummata, Muhammadin Nuraini, kaila ya durudzul mata ini Musa, aku bakal paring lampu kanggo umat Muhammad, loro lampu loro supaya umat Muhammad ora kepetengan nenggone panggonan loro. Manurani ya Rob. Lah lampu kali menika napa? Nurur Ramadan wa nurul Quran. Nure Ramadan, Ramadan besok dadi nur cahaya senter sentolop, Quran yuso dadi lampu pepadang supaya ora kepetengan panggonan loro. Lah madul matani ya Rob, peteng dedet kali niku napa? Besok ning alam kuburan lan petenge dina kiamat, niki Quran dadi lampu mula Janaka. Nalika menungso sing do poso metu teko kuburan sangka kala kasebul Israfil kaya tukul menungso wis ana wong bagus ganteng lir kadya poso malih dadi menungso ini Janaka nuntun dalan suwarga. Allahumma ojo dewe anek mlebu suwarga. Iki Gusti Allah bakal nyampurnakno bahagiane wong iman besok direoni aki dikumpulake reoni wonten suwarga. Sing penting padha cocok imane agamane atine padha besok dikumpulno nang suwarga. Bojone jenenge Dersanala. Dersana lo sanga lafal darosa nala ya mbah buyut nala. Mula darosa kuwi deres tadarusan awan bagiane wong wedok, bengi bagi wong lanang. Ora iso tadarusan ya gawe tuntuman. Tuntuman kuwi sing tepung, kena tepung dileboni gedang jerone dikuntel godhong jenenge tuntuman. Nek sangka ketan pucuk le gawe jerone ana wijen klapa jenenge koci. Lho nggih mboten?
leng nempung rodok kasar terus ning kono dikeki gula nek dipangan mak crot kuwi jenenge hawuk hawuk nggih mboten lu dikandani kok nggawa jaburan jenenge napa hawuk Sallallahu alaihi wasallam wong kadang wis ora nggo jaburan ora tadarusan ndeprok ning emperan serambi ngentekno pakanan tok kok piye jajal. La ilaha illallah daripada ora teko ya ora sing ngentekake jajal. Iki dresana ladarosa nala darosa kuwi dres nala entuk Janaka wujute ibune bojone dijak munggah swarga. Allahumma aja dhewean anake dikon posonan titipno Empu Ramadi Narada gendong pasrahno Semar Badranaya Semar Badranaya karo Narada Narada bikal ada Semar Samaru Samaru Tasmiron Tismaron Sansu taliwon Tuhan gendong put bocah bayi abang ya Allah diuncalno ana ing kawah Candra Dimuka pondok mukon posonan iki sesuk anake diterke kon posonan kon ngaji sallallahu Muhammad ora bakal kagodho santri-santri kelawan wisoning buta kancamu gobolamu kumpulamu rasa mondo rasa ngaji posonan mah wae ya Allah kuwi wiso wisone buta sing godho ora usah kegodho ning pondok ana ning pondok panas ora kuat akeh sing pondok ora kerasan panas ora karang koyo geni kawah Candra Dimuka lho kok malah diombe saiki kok. Ya Allah tambil ghafilin khatam mizan kubro khatam masya Allah diumbi kabeh dipangan kabeh bocah dadi gedhe sangka wisa buta sembur potel untuning buta rompal sunging buta ora iso kagodho cah bocah jabang bayi menika geni kawah Candra Dimuka diuyuk dadi gedhe gedhe sangka wisa buta lan geni kawah Candra Dimuka katelah wisa geni ya Raden Wisang Wisang geni sangka lafal wasiun goniun wasiun ki jembar goniun ki sugih nek anakmu mbok pondokake mbok ngajekke ngajekno aja pengin dadi apa-apa angger pokoke ngaji apa-apa dadi masuk Pak Eko angger mbok pondokke mbok ngajekno besok bakal ngerti Quran kawaca kaya apa senenge wong tuwa nek anak iso maca Quran tahlilan ya Allah ning kuburan bungae ra karuan kaya ngeten iki iki do teko kabeh wong sing ning kubur Mbah Nolo ngincer dapurmu teko iki tak kandhani putuku teko Kang Parno lek Jupri Sukidi sok ketemu ning swarga amin Allahumma iki senenge wong tuwa ya Allah wasiun jembar gone sugih wisang geni nggendong wong tuwa jembarno kuburan nyugihno munggah swarga wisang geni nggendong wong tuwa Janaka swarga tak gendong bapakku swarga mengo ya bapakku iki munggah swarga kabeh Allahumma kuwi pemanasan sik iki kok durung pun ngantuk napa dereng. Yuk ngantuk ya. Niki monggo pelan-pelan. Iki besok Gusti Allah bakal ngumpulake sedulur-sedulure sak desa ngeten iki dikumpulake ten ngene swarga kalih Mbah Buyut Nolo Allahumma. Ora kudu gawe kuburan padha. Wah, gawe kuburan keluarga. Donya kumpul, ning kuburan kumpul, besok swarga kumpul, ora kudu gawe kuburan keluarga mboten. Wong keluarga umpama gawe kuburan paling pol tekan anak. Putu wis ora iso, wong putu ki putune besan kok. Nggih mboten. Apa nek mati putu diparuh gak kuburane besan separo? Ya ora iso to, Sang. Sing jenenge roh niki mboten kedah jejer. Ati niku mboten ketah jejer, sing penting padha cocoke aduh cedak-cedak dadi aduh, sing penting cocok. Nggih mboten? Roh ati niku digambarake kaya dene HP. Sing penting nyetel nomere. Angger nomere cocok, masuk. Nggih mboten? Jejer HP niki nek ora padha nomere, meleset siji wae ora keder kok. Nggih mboten? Ati ora butuh kudu jejer, sing penting cocok. Wong jejer iki nek ora cocok ya adoh kok. Nggih mboten? Piye-piye. Ya Allah Gusti, piye dulurmu karo sing Surabaya cedhak, bendina bel-belan terus kok. Lho Surabaya, enggak dulur bel-belan cedhak, bendina wong ya jagong terus kok. Lah dulurmu sing sewu ya adoh. Butuh ora marono. Ngerti aku mengling ngoso. Nggih mboten?
jejer dadi adoh mergo ora cocok, sedulur dadi wong liya dadi sedulur, dandang dadi kuntul, kuntul dadi dandang, iki dina timbuling koro. Engko durung-durung iki kan. Sholala Sayyidina Muhammad. Durung wayahe durung. Niki monggo. Dadi wong mati ning kuburan, ini adalah kelahiran yang kedua. Kuburan kulon jenengan ngarani alam gaib. Nggih mboten. Diumpamake contone nalika kulon jenengan tasih wonten andutan jabang bayi ning jero wetengan, alam donya niki nggih alam gaib. Bayi sing ning jero weteng kon ning donya emoh enak ning jero weteng. Ora usah ngedos. Lho iki napa mboten? Santai bayi ning jero weteng ora usah kerja kok numpak mobil ora usah bayar katut mbok nek. Ora usah masak ning jero wis komplit ya Allah, disiapi pakanan geteh ket ora sida undur mbokne iso dipangan jabang bayi saya gede ya Allah, rong wulan bingungake. Masyaallah, lekasan jalukane. Pengine rujakane rombok setan kurang dondong pengen pengoang bongkoang goleke nongko, penongko ku pengen nongko, goleke nongko pengen duren, goleke duren entuk duren jaluk pelem. Ora sego mutah-mutah, ora kelek ngusak. Patang wulan kaya nyawa kerenjut-kerenjut mulai obah-obah kopat lepet dikapati nggih napa mboten limang wulan saya abot dawane mundul-mundul nek wis limang wulan dawane arep yo weh rasane nggih mboten Bu ang kula nggih ngoten kok yo 6 wulan 7 wulan masyaallah gedene ra karuan sege-sege bayi mancal-mancal golek idalan mlumah kaya gudeg timban ya Allah telek ning arep gak ro saking gedhe wetengan turu mlumah kaya gunung abote ra karan miring kaya prau nglempang mengkurep malah kaya timbangan ndodoke malah kaya celengan macan yo ora percaya jajal golek ana sing meteng wis to kan jajal kon ndodok ora persis kaya celengan yo ora ngandel yai mosok celengan bolongane ning ngisor maksud kula ya Allah aja pisan-pisan wani wong tuwa rekasane wong tuwa kaya ngono nggih napa mboten. Ya Allah, ngoten niku dhisik-isik surat Yusuf, surat Maryam, weteng niku diwaca-wacana selawat ben bayine tenang, dhisik-isik sebul langsung bayine salto ndase ning ngisor, gampang babarane. Lah weteng gedhe witung wulan malah karo kenan tutupen botolmu, malah joget mung ndase ning dhuwur. Akhire babaran ora iso lewat dalan disuwek lah sesar. Wong kuwi kendang dutan wae kok. Ya Allah Gusti, Masya Allah, iki jabang bayi donya alam gaib, ora gelem dilahirno. Mah, enak ning jero weteng wae santai. Tapi pakane, lekane, dulure, tanggane, ya Allah ana sing golek wedhus kok akeh kowan. Ana sing sambatan masak-masak menyambut kedatangan jabang bayi kelahiran. Nggih napa mboten? Masya Allah ana sing gawe koci, ana sing gawe ana lho kita gawe masak menyambut kedatangan sang jabang bayi ne weruh alam gaib mah ki ambek enak ning jero weteng mah dilahirno tapi ya Allah dulur-dulur teko selawatan terbangan mauludan menyambut kedatangan wah golekno ingkung werna-werna selamatan menyambut jabang bayi lahir cengar-cengar nangis getun mah aku mah dilahirno enak ning jero weteng getun ki ambek tapi dulur-dulur senenge ra karuan. Lah bareng wis kiambake mau emoh dilahirno bareng meroh donya ya Allah senenge jebul kaya ngene ya umbinan pakanane werna-werna wedang kopi biar motone kiai wedang jeruk gen ora ngantuk kene jahe nggo tulak angin nek wis duwe dhewe ora usah pengin mung beda bungkuse jerone padha wae. Aku ngerti sampean ngaji ora ngerti kene kok ngerti kene. Lho nek cocok regane matur matur bose beres coy. Sholawat ala Muhammad. Masyaallah bareng weruh donya mah mati enak ombinane werna-werna kaya ngene masyaallah. Iki bareng weruh donya wae jebul enak ya mono bal-balan bareng numpak montor ya Allah jebul enak aku biyen ning jero weteng rasa bal-balan rasa montor-montoran saiki iso montor-montoran tuku mobil bareng senenge ra karuan donya mah mati nggih mboten.
La ilaha illallah, enak ning donya, enak ning donya. Moh disari saarane wong kon mati saarane mboten purun enak uripe kumpul bojone kumpul anake. Lah dalan wis mancine jenengan wis buka loro cara wong ning jero babaran jabang bayine. Nek wis mancine Izrail moro, ngeten iki wis dibeli kabeh dulur-dulur sampean sing ado-ado dibeli. Ayo do moro, iki dulurmu meh teko, wong e lho jenger wae wisan wong e. Kandhani kok. Angger wis jenger ngene kaya dene kaya jabang bayi wis mapan ndase. Ha iki sing ngantuk ngene wis jenger. Masya Allah Gusti. Niku wis dikumpulke kabeh. Sing saka ndi-ndi teko ana sing nggawa gawuh, ana sing nggawa kunci, ana sing nggawa ken. Wis werna-werna. Selametan menyambut kedatangan iki nek padha imane kumpul ning swarga disambut kansa-kansane taman swarga. Amin amin Allahumma. Pakanan suwargo Allah ya Allah ndelok kaya ngene iki mboten doyan enak enak senajan niku dereng suwargo ning sing jenenge kuburan iso dadi taman suwargo nek pancen iman nggawa agama niki malaikat konsumsi bakal suwargo wis ngirimi pakanan teko suwargo nikmati ra karuan mboten doyan pakanan donya sing kaya ngeten iki padha nalika jenengan ngombe wedang susu marang sak mapan turu susu iki. Ning dudu masya Allah. Wono kaya ngeten iki jandang jajal umpama jenengan ngeten iki, mangan kaya ngene enak-enak, sekali-sekali kon mangan sing nalika jenengan ning jero weteng. Mboten doyan. Sak cendhok wis jajal doyan sampean. Ora doyan padha nek wis ning kuburan panggonan taman swarga, pakanan kaya ngene mboten doyan. Nikmati pakanan swarga. Amin amin Allahumma. Masya Allah Gusti, kanggo sing mulya Mbah Nolo putra sak desa Quran khataman ping pira iki jeh Fatihah diwacakno ya Allah roh-roh ruhun siji arwahun pirang-pirang roh uran ruah uran arwah pirang-pirang arwah rasane bunga kiriman Fatihah putra wayang sing soleh-solehah alhamdulillah. Lah nek anak bencoleng muncat idune wong tuane le wiridan ngoser-ngoser sirahe. Lah anak ae do ngombe wah rambut semrana abang kaya BMD bule mung ndase. Pengajian malah ning prapatan ngene-ngene. Ya Allah kaya iki anake sapa? Dolanan HP, masya Allah Gusti. Bocah wis bengi-bengi topinan ora gelem sarungan masuk angin. Ya Allah Gusti, mbok ngantek mun saat itu nih wong tuane gak sida munggah suwarga, mlebu ning kuburan ya ahlal maqabir, bimadza taqtabituna wa alamadza tandimuna. Eh, malaikat getak-getak, saiki wis manggon ning kuburan kene. Piye? Kowe wis ngrasakake sing mbok pingini apa, sing mbok getuni apa? Malaikat. Jebul bener cangkeme iki, Kyai. Jebul kaya ngene peteng dedete. Ketunku aku dikek umur dawa mentino aku nglakoni dosa pengajian ra teko selawat ora maca Quran gak tau maca. Ya Allah anakku mencoleng kaya ngono. Kowe pengen apa? Aku balik noleh ning donya kan. Setahun wae kat aku tak salat, aku tak ngaji, tak mulangi anakku gen. Ora iso. Ancen malaikat getak-getak ngono kuwi kok. Lah kowe ngene kok isih ngantuk kebangetan to kan. Lah nek anakmu kira-kira ana sing lara panas kaget sesuk golekno godhong sangketan karo sawanan dideplok karo njaluk rambut kuwi ning wanawasa cedhak kono kok. Kowe njaluk rambut sing diberes mi. Ancen ngono kuwi malaikat getak-getak. Ora iso. Apa kurang dawa? Kowe tak kei yuswa dawa kaya ngono. Ning nyatane kowe kaya ngono. Sewulan kan. Ora iso. Seminggu kan. Ora iso. Sak jam kan. Sak jam. Ora iso. Aku tak muni la ilaha illallah tok kan. Masya Allah, nelongsone wong ning kuburan susahe wong ning kuburan masya Allah. Ula klabang gedine koyok ngono masya Allah. Rante geni iki jurang-jurangin roko sambate koyok ngono rino wengi nangis kelingan dosa sing dilakoni. Ya Allah. Donyane kelingan marang dosane dosa
ngaji resa masuk Pak Eko. Lah kula mboten saged maca ya ora usah mbok waca, sing penting dingeti. Cekel Qur'ane dibuka. Kersane Qur'an kenal jenengan to, Mbak. Ora koper ya ora koper cekel Qur'ane usapi debune diambung. Balik kene. Ngambung Qur'an ora tahu, ngeti Qur'an ora tahu. Lah kok kuburan kepengin entuk ketemu Qur'an madang lampu ya ora iso to, Bu. Ya Allah Gusti, golek dalan padang Kang, nggo maca Quran. Aja mung golek dalan bazi wae to ya. Ya. Batnu layat khuluhal haram, wetenge aja diisi barang haram. Man akalal halal sofat fikratuhu, wong sing mangan barang halal bening pikirane tindak lampai ora saenake udele. Ya Allah wal kedual kodok kadal sempeting kuntal orang gurunjal senajan jengkal mbok anggap halal buar kan. Ya Allah daging geteh, ya Allah haram dadine geteh haram, saripati haram dadi anak yo angel tatanane temenan. Mulo anak iki mbok yo dipondhok keto Kang, ilmu angel nek durung ketemu, tapi nek wis ketemu bakal maju entuk pangestu kurupe telu ngain lam mim ain iliyin munggah derajati lam layinun lempes kewes lewes wong duwe ilmu santai. Mesem wis ora samar ndelok donya, ora gumunan wong duwe ilmu semar mesem wis ora samar, layinun lemes kewes lewes ngarep iso mburi iso tengah dilek-lek mimil kun mulukun malikun malik-malik kiai-kiai sing raja-raja linggih ngarepan iku sing duwe ilmu, kowe kere ya mburi panggonamu. Mim niki ya Allah ngaini diwaca kasroh resepe. Nek kula jenengan anake kepengin duweni ilmu ngain diwaca kasroh. Kasroh niku karokat ingkang wonten ngisor, andap asor, unggah-ungguh, tata krama. Mbok sowan kiai, yai, glondong suling mangsa borong yai, anak kula kula pasrahaken kersane posonan wonten mriki yai karo nyangking gula kopi. Lah kuwi dolan ngene kiai glendang ora nggo apa-apa kok. Syukur salaman rada grenjel blas ra ngamplepi. Ya Allah, yusana jan kiai umpama mbok amplui mau mboten. Ora usah digugomeni. Kiai meneh mboten usah mboten. Ora usah bakake anggeran. Ora kok beneran moh kiyaine ora jek ngono. Enten kiyaine gayane ngono kaya lha ora gayane ngono. Kuwi gaya kiai iki ngono kuwi. Ya kaya ora pati butuh ngono gayane. Ya pati yo gelem. Ora kok monggo kiai ora usah. Kok seselake. Beneran go muleh ora kok ngono. Ngoten lho. Iki kersane. Salah Muhammad. Kae cemburu ya kowe. Masyaallah sengaja ku sakiti hati. Sengaja ku sakiti hati. Cukup
berarti kau menyakitiku. Sengaja ku sakiti hatimu. Top, wes. Diki-kiki, oke rasen sih wes. Pokoknya bagian-bagiannya belakang ya wes pokoknya. Sholallah Muhammad. Waras, waras, waras. Rabi dewe. Rasa gak gugan sani. Kakas gugu yang tok goblok musak goreng. Joko ora rabi-rabi goblok cawe. Udah ora rasane kok. Kembali kelek anake dipondhokke, anake dingajekke, ngae diwaca kasroh, resepe wong tuwa anak pengin mulya, andap asoro karo wong sing mulya pasrahno pokoke ngajekno wis to. Aja kuwatir, Mun. Bagusé umatku ilmu lan bondo, ilmu tanpa bondo ora cetha pelo ora iso apa-apa. Duwe bondo ra nduwe ilmu plonga-plonga, goblok ora kena guna. Iso nentuk ilmu kelawan bondo, wong kosono sampean kerja. Mengko nek wis duwe ilmu bondo mara, aja kesuk golek jeneng. Sing penting jeneng. Nek wis duwe jeneng jenang mara, wong saiki duwe dan jenang. Ya Allah jenenge Remuk, ya Allah durung Al-Mutakhorijin, Mutakhorijat, Sudawan, Sudawati. Durung nganti Al-Hafidz, Al-Hafidz durung duwe jeneng kaya ngono. Bingung murah karuan, ana nggo gemblong wajik jenang aku gawe nglamaran. Bingungmu kok ora karuan. Iman-iman yai wong sing lamar wonge sugih kok yai. Ha mbok soro-sorono iki lho. Ha sugih nek pekok gawe apa? Lu kan jani kok. Anak aku cepet bangunan. Nurasa kerja-kerjaan paijo-paijan rasa ngaji-ngajinan. Sing penting kerja ya Allah anak kon bangunan. Ora tau sembahyang, sing penting malam iki entuk bayaran wong to 300.000. Jenang 300.000, 300.000, 300.000, 300.000. Subuh turu ora wani nggugah 300.000. Nggugah anak nesu sesuk minggu ra entuk 300.000. Wong tuwa kalah karo anak gara-gara jenang 300.000. Waduh karo nguncalke neraka anak sampeyan ora mbok gugah subuhan. Astagfirullahaladzim ya Allah. Sing penting jeneng, mengke jenang mara. Ora ucuk-ucuk dadi wisanggeni proses. Ora ucuk-ucuk dadi Joko gara-gara bim salah bim dadi apa prok prok prok. Tarno kok. Lunjun sewu niki. Proses coy, Bo. Niki proses. Lam diwaca sukun, sukun iku lam, diwaca sukun iku artine mati. Wong gendeng anak kula jalan durung duwe ilmu, glondong suling kaya mayit pasrahno. Niki tasabuh antarane wong gendeng karo batang padha. Urip ketok adzul jali mayitun wa wa masin alasara, ketoke wonge urip ya Allah pelaku kledang-kledang, malah ditutupi batang lewat padahal urip bocah kuwi wong ora ana gunane, urip ora ana wujute, dundang kumpulan ya ora ana usule. Meneng wing mung ngentekno rokoke kancane. Entek rokoke malah ngantuk mripate, gugah bingungke, kriwo tengen rokok saiki dhewe. Gendeng apa gunane? Persis glondong suling pasrahno. Arep disengeni kiai yo ben nasihah mahabbah. Wong kiai nyengeni iki mergo seneng nggih mboten. Kok laporno polisi ya Allah sing tenang. Pondok enten peraturan, gini Mbah Yai Nuradi, Mbah Yai Mas Hadi. Iki ono peraturan, ora entuk tipi-tipinan, ora entuk HP-HPan ben cepet undaan lancar deresan. Lah wong anak kon mulah-mulih Gus dulu parani mung tanggane sedulur nyembleh tempe kon mulih. Ya Allah, ning omah sedina bali ning pondok aman nek mesti kantek rong dina telung dina ning omah buka TV, HP, dibuka Facebookan. Akhire ana Joko komen, takok jenenge, kenalan. Sesuk takok alamate, goleki janjian ning terminal. Akhire dolan apel jagongan, saya akrab sesuk apel meneh omong-omongan. Sesuke meneh omong-omongan ngantek wengi suralena wis kadu. Apal wis kenalan. Ya Allah, omong-omongan jagongan wis ora lino, ngantek wengi le jagongan. Ngeleh golek jajan, terpaksa montor starter boncengan cekelan bangkean kencenge ra karuan. Delalah tekan dalan Grimis Udan, ngaup ning gone warung kosong sisan. Montor jagrakno bocah medun Joko Prawan cekel-cekelan tangan setrum karo setan ndret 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 dijamin meteng saudara-saudara. Lali Quran moh mangkat mondok meneh mulo sing tenang sing sakinah niki sukun lami mim diwaca domah ilmu rofak munggah derajat anakmu mulo domah niku artine kumpul. Dalan sempit, menggok-menggok panggonane sempit. Biskop pirang-pirang layar tancep ya Allah ngumpul sedaya wong sak paulan.
Ya Allah, kerajaan Bogong lumpuk sedaya, wong duwe ilmu lumpuk nawerna-werna, amplep teko gula mara. Ora ana kok kiai tuku gula, adol gula. Kuping ngrungokno anakmu ngajek. Itu maksudnya aku. Mas, mas, mas ayo padha ngaji. Mas, mas, mas ojo mabuk judi. Karepku tansah padha ngaji. Kabeh kancaku tansah padha ngaji. Nuruti kabeh dawuhe Rama Kiai. Elingo jaman wis tuwa, mbok yo sing eleng eleng bab apa, nyuwun ngapura karo sing maha kuwasa. Aja mung rame pengunjunge munsrat idune kiyaine, lebar pengajian kok ora ana buktine, wis bablas. Apa gunane dipentelengi lebok kene nganti ora kok malah dipleroki. Aja dipleroki Mas Dadon. Layamu dua ilal karom tangane, ojo korupsi ngapusi nyolong jipuk jual jawil bojone kancane. Wedang jahe nggo tolak angin, nek wis duwe dhewe ora usah pengin, beda bungkuse jerone padha. Rizluhul layam si bihima ilal karom, sikile ojo digawe mlaku marang maksiat, ayo digawe to'at sak jangka, selangka, selangka, menuju mardotilah ngrungokno ceramah, mantolabal ilmi, wakotolabal jannah, berarti iki munggah suwarga Allahumma. Nek wis neng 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 kowe gelem meneng tapakur mikir neng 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 atine bening alladzina amanu wa ta'ama inna qulubuhum bi dzikrillah fadzakir fa inna dzikra ta'ul mukminin. Dikir nang pangeran lek kinilian beber Quran pengajian manfaati wong iman. Al ilmu hayatul Islam wa imanul iman, ilmu uripe wong Islam cagake iman. Wong iman wong Islam ora pengajian. Iki jaman saya edan kemaksiatan, kemungkaran, kejahatan, perzinaan berkembang besar terang-terangan. Ora joko ora prawan, sing tuwa ora ketinggalan. Iki sak bejane wong edan, ije bejo wong sing eling nang pangeran dipupu. Iman kulon jenengan kelawan bebering Quran, ora pisan-pisan ninggal donya kejaba mati nggawa iman. Allahumma. Sluku-sluku bathok, bathoke ela.
salah kaya seluku sulukan bahwa salikun wadaka maslukun usluk lata seluk maslakun mislakun usluk usluka usluku ngambah no suku nucu kulek ngilmu lika kursi mendalangi kiai patok ke ilahi lo batina kala ilah la ilaha illallah la ilaha illallah siramo menyang Solo siramen awakmu siramen atimu ayo persiapan Ramadan teko lampu mati diganti dipel-pel diresiki musala masjid dikumbahi klambimu rukomu yu mekeno tayu mendika mringso kei multo ben wangi mesake sisemu traweh nek mendem watuk kok la ilaha illallah niki monggo monggo kula panjenengan siramen sirama menyang Solo nek wis mbok siram awakmu ayo menyang Solo mangkat ning masjid musala salata likuli sayin sikalun sikalul qalbi zikrullah segala sesuatu ada alat pensucinya moe apa super pel nek upama jubin klambi yo nganggo ringso iki alati werna-werna kotor disaponi omah gendeng disaponi abot enteng ya dilakoni. Lah saiki apa alat sing kanggo nyuceni ati? Sing kanggo nyuceni ati ora ana liya zikrullah, zikir ning Allah. Siron manfasalu ana zikir sing menungso ora ngerti malaikat ora iso deteksi napa panggonane sir rahasia batin. Ten mriki kolbi, ruhi, siri, khofiyi, masyaallah akhfa nafsi kolap delamaan nganti bon-bonan saawak kabeh niki dadi susuwe Allah golek gung susuwe angin. Ding dindiki ono angin supaya kencer panggonan sesuai angin ono alati jenenge kipas angin ning dindi ono Gusti Allah supaya roh panggonan Gusti Allah ono sesuai iki nganggo ning ilmu toreko Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Iki nerangno iki ora cukup sesore sewengi iki sing penting ayo kula jenengan neng dadi ning ya Allah kang aran soleh bagus atine krana mapan siringil laku torekot lan makrifate hakikoh manjing rasane masyaallah iso nang menang saka pangriduning setan nung dumunung donyane mulya dumunung akhirate swarga mbah buyut nolo merkoleh swarga awake dhewe seneng ya Allah wali Gusti Maha Kawasa gak susah gak sengsara awake dhewe sing kaya ngeten iki samune napa angger manut to Kyai Gondelono wasikol ladina qara bahu milal jannati zumara akhire kumpul mbah nolo nang swarga Allahumma do manungsa padha eling pati hayo enggal tindakno perintah agama ojo lali ibadai ya Allah ibadai sangune ngamal ingkang sae Allahumma do Gusti kang maha agung welas sono mring kawula niki kakehan dosa sembrono pepeka saben dina nyuwun ngapura nyuwun suda menawi panjenengan mboten ngapura nyuda kapitunan rugi tuna kita sedaya muga-muga akhir pungkasan saban punggahan sing sae makulan katrima sing ala dilebur di ngapura Allahumma Allahumma besok yen wan cine tekan sowan mring ilahi robbi husnul khatimah Allahumma golek onga pura dosa uga ilmu tansah dipun uti ilmu agama ngantuk napa dereng
iki dina alladzina yastahibbuna alhayatad dunya alal akhirah wa yasudduna an sabilillahi wa yabghuna iwaja ulaika fil dalalin bait wong tok edan donya numpuk bondo ya Allah omah api kaya ngono akhirate lirwo besok kopo ngrentuk bagian napa-napa monggo kula aturi pinarak wonten neraka membela yang bayar ora membela yang benar agama dienggo-enggokno mingkat kowe nduk mbut gawe ngangge pangkur Semarangan. Semarang kaline banjir wong dhuwit gandok kentir. Mbut gawe nduk mbut gawe. Mbut gawe. Aja diwalik lho ya. Monggo jeng, monggo ngangge pangkur Semarangan. Ya, pelok apa slendro? Enggak, iki mulai niki san. Jam 12 ya Allah Gusti. Muga-muga kabeh waras Allahumma. Mingkar. Aja laske WA-mu karo WA-ku was laske mingkar mingkuring kaki ageng selamat ojo kuatir Gusti Allah ngejoli berkah-berkah Allahumma urun pironan wong sak desa insyaallah berkah sedaya umroh-umroh amin Allahumma ayo jen mingkar mingkuring ukara ya Allah bener digawe salah salah digawe bener wong ala dipuja-puja iki dina omah suci dibenseni langgar kanggo jikar masjid mung dianggit-anggit gelem mangkat ning masjid nak mangkat kari dhewek nek mulih dhisik dhewek karo golek-golek sandal apik amblas dipek bar wani ngengguk-ngenggukno agama terus nunduk terus nok monggo yai dipun lajengake inji kang Mas Pret monggo jeng dilebokke ya yu ya. Nek solong wong piye? Manuk perkutut ki lho Kang ning kurungan, nek bengi dilebokake. Perkutut, perkutut. Kan ngendi-ngendi pikirane la ilaha illallah. Mardi kuwi artine angin gedhe lesus. Margi kuwi artine dalan. Siwi artine anak. Dalan anak kena angin. Sik rungokno sik la ilaha illallah. Dalan anak iku terus dalan bayi iki ora. Maksude Pak Bu, ruwake Bapak bi bertanggung jawab A atas pi pendidikan A anak ka keluarga. Niki berarti ibu iikutan bi budi u utama al janatu takta min akdamil umat surga di telapak kaki ibu berarti seorang ibu harus bisa menuntun anakmu kaki suku nuju nang ilmu ojo ngantek nuduh ke dalan anakmu keliru itu maksudnya aku mau tekan ngendi-ngendi tekan dalan bazi ya Allah ibu ditutupi codot kilo tak kandani anakmu nek lemu yo dikandani ukuran kelambi niku enten tulisane ukurane size kuwi bahasa Inggris size artine ukuran nek kira-kira lemu yo nganggone XL niki XXXL triple lha bocah lemu nganggone M mlotet mlotro mlotrok mlorot bar kan jagat sesek katok mlotet lemboncen nyikep mburi ketok SMS silet meletak sithik. Ha wong kiai perpet-perpet meneh kowe to lek di.
miris. Lho nyun sewu yo ana iwak tek ora tutupan, kucing weruh kok ora mangan. Kuwi kucinge goblok ya apa ora, Pak? Nggih. Rungokno yo kucingmu ninggih krungu ta kowe. Titipno kiai, kon mondok kon ngaji, sallallahu Muhammad. Aman-aman anakmu kuwi. Ya Allah, SMK, SMP ngerti jaran-jaranan. Zaman wis edan kok, Kang. Sing aman iku nek ning pondokan, mula monggo kula panjenengan ya Allah, golek akhirat donya ora bakal melarat, anak ahli Quran ya Allah, aduh wong tuwa seneng atine duwe anak pinter ngajine, wong tuwa mati nang kuburan, anak kang urip maca Quran lan tahlil. Allahumma aduh wong tuwa kliru mimpine, alamat bakal keton burine, wong tuwa mati nang kuburan, anak kang urip tukaran rebutan warisan. Rasakno nek wis koyo ngene iki mulo iki aja nganti kliru nuntun dalane ilmu karo kanggo anakmu. Iku maksudnya aku ora kok dalan bayi ya Allah to cucu. Monggo dipolajengaken inci pret. Monggo yai, kadulu poro kadang santono, buatan sami podo ngantuk jeng. Jam rolas munculi sedoso, waras sedoyo, ayo jeng. Cocok napa mboten? Masuk Pak Eko. Kidung tembang lan tembung. Enak lagune si Iri rungokke nyindir kowe kok. Sallallahu Muhammad. Mula sedelok ora tawis dangu ya Allah, ababe kaya misik mungguh wangi gret mungguh Gusti Allah. Turu ditulis ngibadah, meneng ditulis tasbih, Ramadan mula aja disiak-siakno. Urung mesti Ramadan wingking menangi, muga-muga umur itu menangi Ramadan, Ramadan, Ramadan. Amin Allahumma. Kok ngantik ora poso ya Allah. Ayo padha poso ana wulan ingkang mulya. Wulan pengapura. Ojo nganti ditinggalno yen lulus posone tambah doko terawai bakal bejo murine di ngapura kabeh dosane. Sallallahu Muhammad. Wis nyata poso rukun nomor tiga yen iman ayo padha lakonano ayo padha lakonano syukur bisa sampurna entuk kebu nahan loro nali kane buka lan nalika sowan kang kuwasa. Iki enak lagune sire ngantemi kowe
iki nyindir gen, iki dirasa ake mulo jenenge kidung tembang lan tembung, ikilah seni budaya Kanjeng Sunan Kalijaga, supaya kulon jenengan nong-nong demunung dunya mulya akhirat swarga, dandang tak dandang gur, ayo lek dang cegur, dang piato, dang tawajuhano, dang mangkato, jamaah maghrib, jamaah isya subuh, ayo to, ayo to, ayo to, maghrib untel-untelan, isya kadang-kadang ya Allah abote rakaruan, udu dawane rakaruan, ya Allah, wis andan isya, Allah ngenteni ujian, terima kasih ngenteni udut. Mungkin saya pujian kok ngentuk ya udut, ya Allah udut entek lebar komat lelah ono konco tamu moro ngejak jagongan nyambung udut gak situ marani masjid sholat isya, ya Allah omong-omongan nambah udut meneh udut disambung-sambung lelah bengi ono bal-balan Real Madrid, ya Allah Gusti Barcelona musuh ya Allah Gusti Liverpool menangi wah ya untuk rokok pirang-pirang setengah papat mak keliar mau tau ngantuk ditindai setan subuh kuping disumpeli ora krungu andan usoli fardu subuh kawanan isak bablas subuh edan temenan kang iki goro-goro udud ya Allah Gusti monggo dipun lajengaken monggo Yayi Pran sinopo sino kubur dadine makmur amin Allahumma Masya Allah inna awliya Allah la khawfun alaihim walahum yakzanun rasusah rakuatir pangonin jannah ya Allah ngeten iki sumerep ya Allah selamat kurunan piro kok nanggapi wayang aku ya omongi tekorin iki omongi Masya Allah Gusti berkah-berkah anakku santriku muridku kabeh wong sak kerajaan Bogo amin amin Allahumma niki monggo kali dipikir diangen-angen le ngaji dilakoni apa gunane ngaji nek ora mbok lakoni loro ati nglakoni dosa tobaté semoyo-semoyo dindindi sok nek tuwa iku ndadekno ati loro ya Allah ngamal ora ikhlas ora krana Gusti Allah ora nrimo pandhuming Gusti kang wakawasa nikmat sing wis ditampa lali disyukuri wis ana siaran mati haula haula ora ana reka doya ora ana pikuatan menungso ki ngumpet ning peti mbok kunci lebokno lemari mbok kunci ning kamar mbok kunci ning omah dikunci ajal tiba Izrail duki ora iso mbok semayani nek urung wanci jatah mati kowe arep terjun dari atas lemari tidur di rel kereta api nek urung wanci ning mati yo ora bakal mati idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun titi mongsone mulai cipumpung padang rembulan jembar kalangan dosa ora ora ure donya sawetara bondo titipan pangkat sampiran lurae lurae lunyun sewu Pak Lurah piro suwene ketemu ning swarga Pak Lurah paling suwe yo 6 tahun nek apik lanjutkan 12 tahun peraturan anyar iso ping 3 18 tahun nek cocok rakyatmu akhirnya yo tetep pensiun pangkat paling dhuwur almarhum ngerti perawan wae ta yo Pak Lurah tak inceng ngene Pak Lurah ngerti kene iki regane piro beres Pak Lurah cocok regane matur bose
Lho wong presiden ya iso leren, gubernur iso mundur, bupati iso gak dadi, DPRW iso lengser, camat calon mayit, tentara dunia ini hanya sementara, polisi hati-hati bendinoi malaikat mentelengi. Kaya Pak Lurah wong ora wegah. RW rungokke aja karepmu dhewe, RT salat ora nindakke, besok digecek ndase. Ning ora RT kene, sori, ora RT kowe. Sumpah ora RT kene. RT kono kok. Ya Allah Gusti, bukan harta melimpah, bukan pangkat yang tinggi yang dibanggakan, takwa iman sejati. Bukan cantik rupanya, bukan ganteng wajahnya, tetapi iman takwa paling utama. Harta pangkat yang tinggi akan ditinggal mati, tetapi dengan ilmu kan bahagia hidupmu. Ngantuk nopo tereng? Pangkat pun perlu, harta pun perlu, hingga emas permata, tetapi iman takwa paling utama. Cantik pun perlu, berhias perlu. Iki melu mangap-mangap kok iki kok. Mosok sing nanya aku kok melu mangap-mangap to yo kasmira. Kiai kok bagus sing ngoncokot lambene sisan lha ila. Iki pikirane ngeri ya Allah Gusti. Ki anake sapa bagus sing ngono. Sok ketemu ning swarga nggih Bu nggih. Aku nyanyi melu mangap-mangap kok. Ya wis wengi ora iso turu bagus e. Boten-boten yo guyon, yo guyon yo ya. Melu mangap-mangap tenan Pak Lurah. Sok nek ngundang dhewe Pak Lurah pitan ngundang ngono. Ku selamat sing ngkosi Lurah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah terus nduk mangga. Burung lebar gawene cah iki kok. Ya Allah Gusti, lajeng nduk. Monggo Yayi. Kang tumrap ne tanah. Wong Jawa Kanjeng Sunan Kalijaga Sang Guru Sunan Bonang Maulana Makdum Ibrahim Sang Guru Raden Rahmat Sunan Ngampel Denta Surabaya Putra Syekh Maulana Ibrahim Asmarakandi Sayyid Habib Kabeh Hadramaut saking putra Kanjeng Nabi wong cobaan udeng-udengan Kanjeng Sunan Kalijaga tetep penganggo Jawa Blangkon Jawa klambine lerek-lerek Jawa. Wong Jawa lali kelawan Jawa. Bocah saiki ora diunggah-unggah tata krama basa karo wong tuwa ora iso. Wong kowe nek ngomong gayamu nganggo bahasa Indonesia kok, Nak. Nanti kalau ada tamu cari mama, mama ning sawah ya, Ma. Mama kok ning sawah. Mama ngedos. Ya Nak, nanti kalau cari papa, papa ngarit gitu ya. Gayamu to di party. Nek party teko? Ya Allah, Jupri ana? Eh lah dalah. Sok ketemu ning swarga Allahumma. Ya Allah, wong Jawa kok lali kelawan Jawa, tetep digowo adat, tetep diruwat. Sing penting inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Nyuwun Allah, nyuwun Allah, nyuwun Allah sedaya namung wasilah lantaran kembali nang Gusti. Monggo dipun lajengaken diajeng, monggo diajeng garwanipun tiyang kathah. Maksudte kono kae ora kowe ora kowe. Iki ra kowe. Masuk Pak Eko. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah laris-laris sore ya Allah Gusti. Monggo cek. Agama agami aku wis setengah siji iki ya Allah. Dereng ngantuk. Wis pokoke jam siji gelem ya jam siji. Ora gelem jam siji wagine bakal rambak kurang marem ngundang ya Mbak. Ayo lanjut nduk. Hati
ana ing busana. Ajining diri ana ing latihan jeneng awak mergo tumindak ajining kawula menungso dudu babakan bondo donya ning iman Islam ilmu agama dirasuk lir kadya busana. Iki sahadat sepatune ben ora kena eri, sepatune ya didandani aja nganti ana bolong. Sahadat iki dina kacolong buta. Buta mandal. Tata kaki wisaya. Indriyaksa sora maroto. Pawono kono marakono. Samirono lan warayan Ponco Bayu. Ponco Bayu ini jana gulingan lemo. Salah. Jamus Kalimasada kagondol buta. Semar badhe bangun kayangan. Iki padha Semar pamomong Pandhawa. Prabu Kresna Dwija pujangganipun Pandhawa ning Semar karo Kresna tunggal padha kiyai. Lah kok ya iri-irinan. Ana Semar badhe bangun kayangan, Kresna lapor Bathara Guru, Dewa ya anger ngawur. Ngamuk ora ngerti mikir dhisik. Ah ya Allah Gusti. Angger ana dhuwit wis masyaallah ngiyipi ora karuan. Kae 30.000 tampa, tindih 50.000 tampa, 100.000 tampa, brodo temenan Kang. Kabeh ditampa wayah nyoblos malah lunga kok piye. Salak doedan kentet, dhuwit e utangan kok Kang. Nurut kul kampung kontal kan ora gak katokan gara-gara duwite mbok pangan. Ya Allah Gusti, kilangan Jamus Kalimasada. Semar badhe mbangun kayangan, kayangan ora kayangan Suralaya sing endah kaya ngono ning kayangan ngarca padha kayangan ing menungso batine menungso ditata atine ben padhang indah tentrem indah kaya ning gone kayangan Suralaya. Oleh bangun Semar ning kayangan, kayangan bating menungso utusan Bagong ngampil pusaka tiga jenenge Jamus Kalimasada, tombak kalawelang, payung tunggul naga. Nggih mboten? Nggih. Ngono ya wis ngantuk ta kene setan. Jamus Kalimasada jimat kalimat syahadah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Aja ngantek bolong dipun tembel kelawan tasbih zikir istighfar dipun tembel salat qobliyah ba'da tahajud tarawih anane ramadan saiki mbok awiti dhisik ya ora ana guna. Tarawih anane ning gone ramadan ya Allah. Maneman umpama sampar kok ngantek ora poso sedina dijoli setahun umpama mau sedino ora bakal iso bandingan ganjarane padha sedino mu Ramadan masyaallah sunat ganjarane padha karo fardu. Fardu ditikelke 70 ganjarane. Amin amin Allahumma. Saestu maneman sangat ya Allah Gusti. Niki Jamus Kalimasada ana tombak kala welang. Tombak niku pucuke lincip kaya panah. Nggih mboten? Mula nombak ana ing panah, panah niku manah, manah niku manah ngincerke manah, manah ning ati, manah niku manah ati, manah niku nggih ati. Kala sing diputer mangsa iki kala srenggi, kala bendu tekan kala sebo kaya Mbah Nala iki sangmu apa donya. Kowe bendu kaya ngono ora trima Gusti Allah karepe piye? Salat tak tindakake, poso ya poso awake kae jek kere, wene arek di Gusti Allah ki mbok diwakilke, stres bocah kuwi. Ya Allah Gusti, masyaallah. Donya utang tangga iso ora iso mangan njaluk kanca kena ning akhir kurang seng kuwi arep njaluk sapa kuping ngrungokno wong kerajaan. Ya Allah Gusti, masya Allah, diputer saben dina iki ana welang-weling, welang ula weling niku ya Allah opase pedes tenang mematikan. Piwulang piweling niku pedes panas. Ha wong kene ora diisi sing keras kene iki. Wah, wong iki geng kabeh kene iki kok. Kula iki kiyai ndletek-ndletek apret. Arep kobyok ya tuman pancen kok. Sallallahu Muhammad. Piwulang piwuling niku ya Allah upas tenan lara ning sejatosipun masane wis nancep ning nguning manah. Ya ilaha illallah sakinah mawaddah barokah istiqomah husnul khotimah. Amin Allahumma.
Mula payung tunggul naga, payung niku pengayoman tunggul sira ingkang ana ing dhuwur, kiai ngurusi keimanan, pejabat ngurusi keamanan. Manggon ana ing naga kula sing gedhe kaya ngono kuwi dadi wong gedhe nagara. Dadi wong dhuwur gundul-gundul pacul-cul kembelengan. Nyongki-nyongki wakul-kul kembelengan wakul nglimpang segone dadi saratan. Wakul nglimpang segone dadi sarat. Nggih mboten? Gundul niku bahasa Inggrise endas. Bahasa Indonesiane kelapa. Kepala. Lah iki nek urung ngombe jahe kepleset iki, Cak. Buka siji. Lah dalah. Setengah siji kok semangat men wong kene ya. Shalallahu alaihi Muhammad. Niki monggo ya Allah. Kepala, seorang kepala, seorang gundul ya, ayo pacul kerja keras, rekoso piye yo nyung yo wakul-wakul pakanan yang rakyat kok ini dhuwur sirah nomor siji. Sing penting anak rakyatku nyandang utuh mangan wareki piye, sing kiai nyunggi kitab wancine mulang ya mulang santri, sing pejabat mikir rakyate raskin kuwi berase wong miskin, sing sugih ya ngeroyok raskin akhirnya lurah bingung rasto beras ditum rata goro-goro sing sugih dadi kiri. Ya Allah Gusti, gundul-gundul pacul, gundul kembelingan. Ya Allah, pemimpin pejabat kiai keta-kete kembelingan, nyunggi wakul kembelingan, wakul nglimpang utane ngratan, sing mangan dudu menungso pitik kewan. Apa rakyat mu anggap kewan? 30.000 coblos aku. Tampo duit ora coblos dapurmu. Cah kene kok mbok lawan. Rajan mbuka mbok duwi 100.000, delok sai ora nyoblos. Monggo yo teko. Masyaallah Gusti. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Mula menika kayangan ati kula njenengan dibangun kanthi dzikir nang pangeran, Ramadan teko nglebur dosa, rina poso sing dingendhekno Mbah Yai, traweh tindakno kaya bayi abang gak duwe dosa, medal sange guwa garbo Idul Fitri balik suci di ngapura dosa. Allahumma teko wulan gambir rongsoan pinggir pojokan ya wong bayaran mosok kiyane muni edan po ayo mbut gawe. Ayo ngangkut cengkleng. Ngono. Angkut jeng. Wis pokoke semangat, uncalke tengah meteng kowe. Sangar-sangar kae wong kene kok piye. Ya iso ngurusi dos kok. Tidak kowe. Ayo ndak. Tekawulan. Muga-muga sing diutang muga-muga iso nglunasi. Muga-muga sing utangi wonge lali. Sira sami kerutang sik sementara iki. Ayo mulai, ayo le di tangi le, tangi le. Tangi le. Sesuk mbayar angsuran. Kepasan iki. Cak wit gawe ora sing ngantuk idiak le. Ayo. Melebur dosa di ngapura sedaya Allahumma. Lanjut nduk. Kok ketune kok iso cepete sakmure jame kok. Wajib
beja-bejane wong edan ijek bejo wong sing eling nang pangeran nglakoni kewajiban syukur salatmu telatur bakal makmur nganti besok ning alam kubur sapa wani kufur. Ya Allah, salate ora teratur nikmat wis mbok tampa kok lali syukur kufur bakal ajur. Ngantuk kok nek iso kowe. Seremuk-remukan ayo nduk. Gusti Kang Maha Kuwasa sedaya barokah panjang umur sehat waras Allahumma Ramadan sampurna sehat sedaya debuk junjung tokok karo belung swansine iki pisan oper iki engko ayo debuk junjung oper sisae gentenan gedang kripik gedang raja sithik-sithik didum rata. Ayo R dirapi dewe. Ayo. Wadalah. Swansine jam 12 punjule. Ya iki ndi. Gunungan Pakeliran. Gunung kelir-kelir nek dicekel-cekel mesti nglilir. Apa kuwi? Kelir nek dicekel mesti nglilir ateges tengah wengi cekel kiai nglilir tangi duren-duren roti-roti biyen-biyen saiki ayo disiapno aja ngantek ora khotam le maca kitab suci geber iki wis dipasang tebuk dipasang geber kiyaine aman ngarep wis ora iso ngincer wis ngene kuwi ladalah. Ayo oper sih monggo. Ojo dipotan pateni, sing ditelso nak pateni dhewe kowe. Laris. Gaplok pasang bangsa kerajaan boko pasang kabin Hey!
Pojleng iblis laknat podo koce kanti tian koro rojo dewaku. Mana sih koyong ini? Arab ono wulan opo kelagar koyong ini doyak-uyak malaikat korong dino arab dibonto aku. Weh pupuk kurung dibonto. Arab krido aku. Mbunanggon barongan. Ana sih kaya ngene kobong awakku umup ndasku. Desa kaya ngene menungso nglumpuk patekah diwaca ora iso selo. Tak leboni anjlok ora iso panase kaya ngene lewat jam 12:30 plong-plong mentelengi cangkeme kiai. Ora awakku kelagar kaya ngene nek ana Quran ana selawatan panas ora karo wong dalal kiai itu kok ngendi ora lebar-lebar cangkeme ora medun-medun bajingan. Bajingan bareng aji njaluk mangan. Slamet masa apa met kowe met. Panase kaya ngene Janaka. Kowe arep poso yo. Wadya Bala buta-buta. Witing tresno mergo jalaran saka kulino. Sesuk awake dhewe dibonto istirahat ora sah godho. Nanging saiki godhanen kulinakno ngopi ya, ngopi. Esuk ngopi udut, Romandun tetep kulino ngopi udut. Wis gen poso karepe dhewe biasa kiai ngono kae. Kiai pidhato gaweane udut gawe aku. Udut dulu. Pokoke esuk sarapan. Udut ngopi, mbok ngantek Ramadan esok tetep sarapan. Janaka bojomu ora bakalan tadarusan. Traweh paling rong dino embocor cah. Tak godho anjenan. Ngundure eme orang mung 6 dino 7 dino sakpole ngantek bodho. Tak reka daya mula dina iki wis anggeni ketakete kowe. Sugih kendel bondo wani buwasa ndelok sora ping srengenge ha. Gagak limpamu uyup pangan lo uyup gak laku ndah kowe. Oleh kang sewang duri. Bu sesembahan kula sedaya. Lenggelengaken karna ngandhekaken jangga nadong dawuh pangandika, "Ya, tak tampa sembah baktimu enak oleh mulih legah." Nggih, boten kirang sekeca kula ngaturaken sembah bakti kunjuk. Nggih. Kula ingkang suwe ngatur sembah bakti kunjuk, kula ingkang ngaturaken sembah kunjuk. Nggih, kula ngaturaken sembah bakti kunjuk. Nggih, wonten nunggen napa nyuwuni maneh mriki wonten nunggen napa lekno kupingmu bukaan gobokmu. Deloken matamu. Dulure Kang Supri Parti padha mlongo menelengi kiai. Kowe arep buansik ndase menungso sapa nek ngantek menungso kabeh do poso. Setahun lengreka daya ben menungso nglakoni dosa. Lah dalah Ramadan teko diapurane rina poso bengi traweh menelengi mata jaburan werna-werna Idul Fitri bungah kaya ngono dosane di ngapura bet kawar kawir tuna mulo.
Kowe tak perintah nyadong dawuh. Masuk kok nggih nggih nyadong dawuh wonten tugas napa kula. Weh. Tak perintah nggih nyadong dawuh. Tugas kula napa? Ngene. Pengajian iki ben ora ana gunane. Ben ora ana manfaate cangkeme iki karo sing nyentel iki rungokno. Nggih nyadong dawuh tugas kula. Ngene. Wong sing ngaji iki ngonek bare didongani Mbah Yai mulih bali mapan turu linggih ana ndase. Limen alteko matane. Bondo sikile. Kersane ken ora tangi subuh. Aja nganti ana wong subuhan. Nggih beres. Tanggung jawab kula mengke kula kelonane. Kula sikepe kula tindhane nek ajeng uyah kula taleni bekakase. Nek tengel-tengel kula idak cengele. Ajeng mlaku kula srimpung sikile kula buanting kula tindhe. Bagus. Nggih, kaget nganti anakku. Mulai ngarepan nganti muncrat idune saking senengku. Tugas kula napa, Bos? Kula napa, Bos? Kowe cah loro tak perintah. Musala kuwi cilik iki musala kuwi. Dijogo, ya. Dijogo lawange. Mengko nek ngantek wektu subuh ana kledang-kledang mlebu musala nyekel mik tekek gulune. Tapok sangkeme. Ora enak ngenake wong kelon. Wah, beres, Bos. Tanggung jawab kula pengumuman, sapa-sapa wani andan subuh mau diarewe. Idiak cengelmu kowe bagus. Kula nunggah napa men. Nggih kula nung aku kandhani. Mengko nek wis bar poso ben tanpa karya Idul Fitri kon golek aja ngantek halal bihalal ngundang pengajian. Aja pisan-pisan ngundang kiai. Koyok bengi iki panas kelagar kobo awake dhewe. Ngundang biduan. Ngundang-ngundang ayo ndang dutan. Anak-anak rantau selamat, ojo selamat kiko. Nek panitia selamat mesti ngundang kiai kiko. Golek rombongan liyo. Nek ono kiai tekek wae isan kae. Rasah ono pengajian golek dangdutan. Mahmun benes. Mahmun benes. Golek sing sing iso joget yo. Bekas-bekas PKPK kono. Syukur gelem dikeloni. Lah niku ono tambahane ben ora apa-apa. Sing iso joget aja kaya biduane kiai ndeprok lempoh ngantuk kuwi nggo apa. Biduan iki yo joget barang ngono. Aja kudungan biduan kok kudungan iki pareng munduh tawon kok. Boro endase kuwi. Golek kendok ro biduan sing roke rada nyincing nek joget rada mleding wah biar. Asolole keto sempake. Asolole keto wedele iwak baye. Iwak baye sambel terasi tua ben ora podo ngaji iwak baye sambel tomat tua ben ora gelem tobat. Iki sing cocok lah niku wonten kledang wis sanggeni weh ladalah lidok mulo wah kalah kaya ngene kula nyuwun kempole sing tengen aku sing iwa aku ampun ning tengah weh ora usah kroyokan wis sanggeni dikrupuk dijolo gawa tengah ana aja nganti sisa balung kulit sak daging-daginge kae bocahe aja nganti ana bocah ngaji aja nganti ngomote bocah nurut omongane wong tuwa mulo dikrupuk bocah kae nggih kula dherekaken pedhang ora empat ungan tumbak pol dangan ocol obor janaka tak ora arek ngamarta colong jawu sekali sosodo kowe. Oh, kelakon desa janaka. Weh. Weh ngeleh. Poso. Ora ana gandaran apa-apa. Ayo ana parane katoke sing melu-melu wis sanggeni
royok kakoke dosane. Wong nekat kok iso berkat, ake laknat, ake pengkhianat, menungso ora padha gelem nglakoni tobat. Buta buta edan kae. Umpama ana dalang ora kena protes, iki ora nganggo pakeming dalang. Ora ana wayang metu kok langsung buta. Iki pancen ngandakno donya-donya iku wis dikuasani buta-buta. Mula dalang ora kena protes iku ora kaya wayang tenanan ngami diadakwah namung ringkesan ora nganti tekan subuhan. Wis kali 5 menit tok. Kiai ora kena protes, pengajian kok aneh. Nganggo wayang barang. Ini orang ini ora pati laris kiai. Lae lae la ilaha il. Muga-muga bakoh. Agene pun dikir nafi isbat minangka ngolahi prau ana ing telenging samudra. Njegur segara minang kalbu. Lae lae la ilaha illallah begegek kuwi kenceng. Uga-uga kuwi polah. Senajan donya polahe kaya ngopo sing kenceng lek gondelan agama kae mung senggoro cangkem buta kae. Wacakno kowe maca Quran ora bakal iso mangan, ora doyan, mlebu masjid setan ora bakal wani dulit, kowe dikir ora bakal wani mampir kae lawa-lawa bengak-bengok kowe lena. Angger kowe iki padha dulit ping 5 asyhadu alla ilaha illallah. Wah. Aku wis sanggeni ngatwe sembah ya, wah.
Gatot Kaca ngaturaken sungkem bakti konjuk, Antaraja ngaturaken sungkem bakti konjuk, mbok. Aku Antasena wae. Atur sembah aku wae. Kok kon do nglumpuk kabeh iki mau WA grup tak waca kon ning Karang Kadempel ana apa to wae? Ngeten Gus, niki enten tugas gawat darurat. Mungkari sesuk karo sesuk. Iki dina. Wis. Paulae buta kaya ngono. Ana apa kok? Kae mau ana buta cangkeme ngreka daya pengajian tanpa guna. Malah ana sing sayembara. Supaya subuh ora salat sembahyang ana sing arep. Sing ngandhan arep ditapuki. Turu mata dilemal teko bajingan nancenan kae. Mula raupana nganggo banyu, raupana. Nek ana andan lantangi nguyuh, lebar nguyuh dikumbah langsung diraupi setan minggat. Malah ana buta sing arep ora entuk halal bikal ngundang kiai, malah kon golek biduan. Piye po? Krajan Boko iki kota wali, kota kiai po. Selagi ini aku jadi percaya po. Besok tak undang mana ya wak? Lah. Lu kok malah tawa-tawa bocah iki. Selamat. Malah promosi. Maksud kula ngeten Gus. Mboten kedah kula. Kiai sinten mawon ngendikanipun Kanjeng Nabi wasiat sahabat Ali kelewat mongso kanggone wong Islam. Ngugemi agama sekawan dosa dina ora kumpul kiai ulama dikuatirno ati lolo. Loro. Nek wong ati loro angel dielekno mulo kedah ngaji ampun ngantin leren iki mengko nggih nggone Mbah Yai masjid musala kae ana sing mulang kitab mulang ngaji melu teko mboten kedah kula mboten kedah kiai kula kiai sinten mawon monggo aku cocok kowe wae kok wong rame kok ana ndangdute barang kok wong ngantek sing tunjungi kebak kok wae. Iya. Muga-muga padha sehat warase lurae sok ngundang dhewe. Kledang-kledang buta kae dalah harta takhta wanita Toyota Jakarta Kota. Iki minangka dadi saranane boncenganing setan ya, Ngir. Mula ayo duit aja nganti dadi penyakit harta wanita wong wedok aja gawe bataling poso selawang kang garwa kursi palunggahan aja ngantek ndadekno lalinang pangeran buta kledang-kledang aja kuwatir kok sapa sing ngalang-alangi kundang kiai sapa sing wani ngalang-alangi wong andal subuhan kelakon dosa wisang geni sing bakal mati kok. Eling-eling bocah kae disogoki wong pirang-pirang. Ya, selamat senajan kowe ireng kok kendelmu ora karuan. Iso nglumpukake kaya ngene ramene. Ya, selamat wisanggeni. Wasiun nggoniun wasiun jembar nggoniun sugih. Ya, Le. Gatut Kaca, Ger, momongan kula Gus kula aturi panjenengan majeng nggih, Wo. Aturaken sungkem bekti kunjuk wo kados pundi di adimu wisanggeni mlandhang. Kae Kang Paman Arjuna, Kang Bapa Arjuna Bibi Dresanala direkayasa dikrubut buta weladala. Dimas wisanggeni kakangmu Gatotkaca. Nang mburi di rawe-rawe rantas malang-malang putur di aja wedi beset kulitmu aja kelakon dosa. Poteng-poteng dasmu kula nyuwun pamit. Duga digawa ya, Ger. Aja lena ing pangendho. Iwas wisane. Wakul jalako asakol batin inal batilakan asauko makat selamat boleh selamat makat waras boleh waras mugo-mugo kaparingan gampang kabeh yo Ngir Romandon ora bakal edan mawon.
Wah, aku dongani kok. Nyuwun pamit yo. Adikku wis anggeni. Tak gadang bocah gagah bocah bagus. Maju tak gentar membela yang benar. Buta kalah lakumu nglunjak-lunjak. Ora seneng wong sing jenak. Laku dalan sing kepenak. Oh. Kowe wani nyamplek adiwi sanggeni. Sungut Antaséna ra glasarmu Daraja diutang Antaséna. Adiku wis sanggeni kakangmu ning mburi. Kocap kasarita. Ringkesing padha sampun jam setunggal pas nek gak percaya. Ngetinen jam ira. Ampiak-ampiak wadya bolo buto-buto angang ridu manungso. Bupati dalan rido suwarga. Saking kataing pun buto manak saben dino matini kuput bareng jagat kebak dunyo kebak setan. Ning omah digodo, ning dalan digodo, ning pucu digodo, ning pasar digodo, ning kantor digodo. Sangwisang geni. Iling-iling wasiun goniun jembarno jagat. Nerjang ampe-ampe awur-awur nempiling jotos pirang-pirang wadya bala buta depan depaning bantala saking kalemun wadya bala wisang ngri kakrubut kajala katindih dening pirang-pirang wadya bala buta-buta ndirgantara piyak-piyak Raden Gatotkaca angening kalikang rayi wisang ngri kakrubut dening wadya bala buta ngletak suku rompal suing buta ndirgantara mandhap mancik pundhak Gatotkaca nguntir ndas buta depan depaning bantala muncrat banjir rudira. Raden Antaséna sing ngandhap bumi jedul nglarak nyigar merapal mudhar Antaséna kaya buanteng mumbuk ngidak mletok bakakas buta mudhar cetane perang ngono lho. Aku wis kesel kok. Ya karek mlongo wae enak kowe. Ini ora tak tileki kowe mulai siji-siji. Aku ngomong karo sapa? Lah iki jam 1 kok. Iki mesti tani perang ngono lho. Ngene. Kae mau kan ana rombongan buta-buta. Lho tak critani. Kan ana rombongan buta-buta. Ora entuk subuhan, ora entuk jamaah, ora entuk maca Quran, janaka dikrubut. Lah wis sanggeni maju, slamet lho. Sak bola-bolane, sak rombongan buang sere maju. Wah, motel buta purang-purang mati nglasar dikeroyok wis sanggeni dibantu Gatotkaca kondur medhun motel ndase buta modar pirang-pirang. Kong isor Antaséna jedhul nglarak sikile buta nyigar merapal modar. Antaséna nempiling jotos ngidak ngantek mlethok bakakase buta do modar. Critane butane kalah sing menang Gatotkaca wis sanggeni. Setuju? Dadi umpama tak cerangake, umpama tak perangake yo ngono kuwi critane. Aku kesel. Nek mlongo tok enak wae. Intine butane kalah, ngoten nggih? Sengentes ngentosi donga, ngoten nggih? Mangke Mbah Yai ingkang paring berkah donga, sakderengipun donga, kita kabeh maca istighfar sedaya, ngoten nggih? Nah, niki Semar Gareng Petruk Bagong le metu le istighfar astagfirullah rabbal baraya. Astagfirullah minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafiqni amalan sholihah. Tole nolok gareng kulama Petruk dalemo Bagong le iki wis wancine ndonga muga-muga ing pengajian-pengajian menika Gusti Allah maringi ridho ingkang saing makbulan katrimo gojekan sing ala-ala dilebur di ngapura. Allahumma Ramadan sing bakal teko panjang yoso sehat sedoyo sampurno khota mengenipun Quran moco selamat saking buto-buto setan-setan ingkang godo. Amin. Allahumma niki menawi enten sae saking ngersanipun Allah salah sedaya gojek nyuwun pangapunten ingkang kathah sedaya barokah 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 junjungan teboke dateng simbah Yai Haji Nur Hadi
wekdal sopapan nyuwun barokah doanipun panjenengan saking kawula nyuwun pangapunten ingkang sakathah wallahul muwaffiq ila aqwami thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sulthanika. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi 'ilmi Allah 'alayka wa 'ala alika ya sayyidana ya rasulullah. Aghithna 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 bi qadri hawajina sari'an bi sadillah. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا خطايانا كلها. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولجميع المسلمين. اللهم سلمنا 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 من كل آفات الدنيا وفتنتها وأهوالها وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل موتنا ومغفرة بعد موتنا وراحة عند موتنا. اللهم طول عمرنا عمرا طويلا عزيزا. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا كثيرا بلا تعب ولا مشقة. يا الله يا ميسر الأمور يا ميسر الأمور يسر لنا أمورنا أمور الدنيا والدين والآخرة مع راحة قلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا. يسر لنا كل عسير يسر لنا زيارة حرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم مرارا يا الله بمنك وفضلك وجودك في سلامة وعافية. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من الطاهرين واجعلنا من عبادك الصالحين واجعلنا من أهل العلم واجعلنا من علمائك العاملين واجعلنا من الفائزين واجعلنا من السالمين واجعلنا من الشاكرين واجعلنا من الصابرين واجعلنا وأولادنا وأولادهم وأولاد أولادهم وذريتنا وتلاميذنا من أهل الخير والعلم والتقى والغنى والعفاف واجعلنا من أهل النعمة. اللهم يا الله حصل مقاصدنا واقض جميع حاجاتنا. اللهم يا الله إنا نسألك الاستقامة إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك علما نافعا وأملا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا كثيرا وعمرا طويلا عزيزا وقلبا خاشعا وبدنا سليما ولسانا ذاكرا وفكرا مستقيما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء والمغرم وزوال النعمة. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وأمل لا يرفع وتعين لا يسمع ونفس لا تشبع. يا الله يا الله يا الله كل أنجوان بجنة. يا الله مكو مكو angin kita nan nembanten walian menika dan bari saged wah sae saged wah sae. Ya Allah kau dah salah kata guys au ngibadah dan tempat zinan. Ya Allah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin amin. Al Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.